Awit kena mastu surat meringkat jagat karo ngusiran tondo kau sisalik bisono sono sinawung lang lopes temasus tantun lambain budo jinantur butur katilo tulotulah melap ting baratio wilusi tombo pembamis koro karo ngegiut dunging jaman burwo pinarti tameng lalat pemangku teka pasaran ikutito tantun rengging pralambang matumpo-tumpo marmo bangga panggung panggung sang Murwengkota segebyar dumadi ning wayang purwa purwakaning carita linarik runtuting basa dunging kuna ngemusi rasa linarasaya karaos mulat carita hang rasa wani purwa ing diri rasa rumangsa rumangsani wirjalma lumaca Sarwewo srenakup caing carito lo becik wis gemelar jroning pageliran yaiku sejatine ambreksani pagelaran meringgit purwa Surya Candra Daru Nyang Kartika pinurba kudrating kawasa Sahalira Tri Hangitri Bawana purwa tekeng duk sina gilir gumanti tanpa kembo temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tentu kulang tanggar tumangkar kaya sirambun kaya jawa pating krembyang dadyo padanging kutu-kutu walang atogo burun wonom yang burun tuyo dadyo beranak antan pawi calan padang terawangan sunari sanggi wangrawi ngengasa merbawan jagat mungguing jagat wetan tuk mungup-mungup mungguing anggraning bukir abang merengangah
lamun kaiksi ayahandilan blato bumi saya dangu saya dangu sumunu sang iwang areko katon sebelah kanan kiri abang ismu jembar kaprabawan kenari sang iwang basonto tanam tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung kyung biru moyo-moyo pujuking gunung kinemulan gendanu kasih yang perabahan cono lenggat lenggut kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kawo dasih denir arsangu poyo bugo garap tegal sawai hang luhur sultan lepedeti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hang giling rojo kayane saman ono pirembakan somoro wangi sang bangar koso yo dangu soyo inggil katol senoblak pus katol ngok dunungin kiblat papat lor gitu lewitan ulon senaring jaket kang samir budiodo rebut tejo rebut kekuwung parangin datang lokang madani kekuwung broje ngastino yaing liman benawi yaing kuru janggolo pantus dong ngadu pambukan yang kondo salah terimangke krono negari ngastino dumati sangking ulo-ulo bebanjaran singa sapan tuh ya benawi tinampi ombak samudro biruang langut kang tanpa pagut pegading paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri yang wisik sama ini kita penjurang colong kita pungguwa sirung kinaryo susu yang peksi lawek yang sarang burung wadrugi pasisir yang tersasono jembar kebeganing pasir gemelari garis pinggir tanam tuh hangger buyung royo-royo karang kitri urwe-urwe roneng kelopo peraturan dokumen subur pasti termabur saat tengah tinandur tangkar kemangkar kabur yang tadi gunung-gunung bebanjengan hang rangsang langit linggak linggok lampaing toyo ingin ije saking sendang-sendang wening iline pinoro poro payune nampi waduk binentum bentung kinaryo hangren sawah miang pategalane ngoro kispo wakal bangulai tanen basam tan ono bisa cengkang kang solo sadyo tinanduran tanam bukang murah kapitan dio badari silat gelaring pasal binan yayah orang misari kang pinangku pertiwi pada galani renggo polo wijeng kang hangar mbuying kegodongane ambiat woy nganti kaya manglung manglung ngomit mitani polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadayatan kuci woci nawik tukulan kang maweh kesalah saming diri ingon-ingon rojo kaya pitewin sang suang reboko lamun siang ngaglaring pangonan lamun serap suruh sama mulai marang kandangi diwi-diwi nalika semrono datang ana carane kandhang nganggo kinancing palang lambat tepi saking tindak durung jono cuti samya sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwe negari ngastina lah sinuwun wonten menawa dadi makutaning bangsa ngastina ora ngucapno dosa namanira dosa raning 10 napa wis mestane dijuluk sanata Prabu Duryudana ya sang Suyudana ya Kendari Supa ya sang Tripamangsah ya Kurawendra, ya Joko Pitono, ya Jaya Pitono, ya Sang Kurupati, ya Prabu Gandarya. Nalindra guning agunatan ngendhak menawi jalma meluhur tatanung kula ngglandhep lan kasoring sesami, yen to ginumya wiraing janjanu ing keprabon sadalem mangke teka pedhot pinunggal kang kawi carita. Risa juga sangat tuhatur tuhan gak dampar kang pinai beten cung pinatik sesotio nawarno telemek babut permadani sinebaran sari sari kongas kenendo mitulis sajepat kasturi terhap sanggar yang probio temanggung tanggung Joko paloro ingin sami ngapir pacaran yang keprabun banyak dalang sawung galing kacuas di panggo kang siang rukmo kinebutan naring manyuro kanan kering kongas gandaning sanoto pindo perayangan blabar mungkin pangurakan tembene kang rumangsa sipat kamanungsane panyadah sang diwang Bathara Kuwera diwaning kesugihan ing Jawatan. Bapak Geng Masibaning para wadyabala. Liwat sanggane para kawula begambir blabar yayah samudra datan po tepi. Miwas sanggane para anungan tunggulik raja Ngastina. Para punggawa, nayaka, miwah sesepuh. Ingkang sampun kepareng lenggah madyaning Datuloyo. Sinten ten kepang nyerpepeh nyerpepeh pindho soto metarangan suku jagut teken dodo mabuka susilastowo menika to warnane sang nindya mantri muka parsaning praja padha dalem ing palasa jenar iki Nopati Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Trigantalmati
nadyan sambung kembang kerut jambul wanan parang jenis binar culangas to batal wakling sang opo krono ngunya wasis marano toto rakiting negari ngestino pati hari sukuni menggerakkan nujum parang poro brot sing ngestino pandito ing sukolimo peparap begawan duno yusangkum boyono pandito buntas kawris titik paning ayatur sabarang mengantikane dadi toto kondang kasus yang mongco projo lo tatramu kalamu datus guru ning sanggyo poro kurowo pamungkas yang pasiban nenggi kadang utus atung tirto tulatin hario karto marmo wing bingki gandir melabar sanggani geng sambian gantung pasisiran jejel riel rapat pepit prasasat atau pandengkul datang poslo para diri manggit idem jinem jinem madaneng pasiwa kan negari ngastino tanah ini samyanya bowo godongan tanah ngubah samirono datan mampah kabar bawan bingit mimbaning sangkat kong datak sakuling manggi kawis tinggal rapi kuno nagung ing manduro sang noto prabu bolo dewo riwetnya mingga datulah yoga gabyuk rangguan kaling kengerayi satu tolong gak madaneng datulah yuk tambu-tambu sukaning galih sanata Prabu Duryudana boyono pari gawe apa dening kang raka Mandura keparang rawuh wonten negari Ngastina palandene mangke dereng wonten wiyos sing pangandika amung swara gongso munyah ngrangin keplok pepinjalan pakarya asri seneng madaning pasewakan Hijau atau belum sikap berdamel, tumbah yang ngarap lo jati ngarang pengen megar ke jamur barat. Data sakulai mangkis atau somedar pangantikan, mangul jering pangan terus anoto prabu tuh dituring gentir engkau babaring lisan. Kau malu
kasewakan Pusana maneka warna beteng Budiono Milang Pandra Sarwarukma Manik Nara Narawata Prabanya kang su mirat kenyaring tejo laliwa lergi lonce sireng katet wimbo kekondom re me Tiuping maruto maruto mando saparan mangambar Dinuwi kono sasmintaning sumjagat awasisaning Bathara paman paman Harya Sengkuni kaprayogakno anggone pekenira si paman manira piji saha ngadhep ngarsaning manira paman Patih Harya Sengkuni kawonokno nggih anak Prabu sampun mboten kirang mrayegi wiswanipun ing ngabdi kepatihan ing mloso jener namung derenan sak sampunipun keparang kula ngaturaken
sembah sumung kemeng pangabekti niku ning abdi kepatihan mugi kunjuk sandhapa padha paduka nggir anak Prabu. Kula tampi namung dawuh sesami-sami. Ngemutono bilih jeng andika paman menika tiyang sepuh kula piyambak. Nanging jejeripun kula nalindra jeng andika menika dados patih dosa menapa ing badhe kula sandhang. Menawi kula mboten hanampi dhateng sembahipun paman Patih Harya Sengkuni. Namung kewala sembah jeng andika paman dawuh sami-sami paman Patih Harya Sengkuni. Kawula nun kira anak Prabu. Menapa ing sampun maduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Kaprayogakno anggen jeng andika lenggah paman Patih Harya Sengkuni. Kula nun sampun mboten kirang prayogi. Piswanipun ing abdi kepatihan dinten sak mangke menika nggih anak Prabu kawula nun. Biwa bobo ing suku limo katuran karaharjan rawuh jeng andika bobo ing suku limo bobo menembahan turun ing suku limo astaga swala sila berdobo swaru gimbal sumarante sumarante hawala hawala nun ingin ger tan sabi nangan ingkawi dadana ring sambi kalau swani pun ingin bobo ing suku limo manggio basuki sowan kula nirboyo nirwikoro durga mendak kalau sirno namun kepadang ingin bobo ngaturakan putih astawani pun ingin bobo kewala kunjuk ngerso maduka anak Prabu sembahan kula ingestino anak Prabu Duryudana bobo menembahan kula tapi agar yo bonggong birawan yang manah mboten langkung kas kecak mo anggen jengan di kolengga bobo menembahan turun ing suka lima oh ingin geri ingin samun mboten kirang prayu kiwiswani pun ingin bobo ing suka lima dinten sak mangke menikong geri kula not opo dinesi lo dimas karto marmo prayoga nunggone si ading ngadep ngarsane pun gagang yayi di maskara tomarmo luk dari kanjeng diwaji sembahan kulo sambun boten kirang prayog yang gen kulo ngabian toro nama keparang kulo aturakan sembah sumung kemeng pangabekti kulo kunjuk sanda pepoto paduka kanjeng sinuhun sesembahan kulo ndak tumpo si ading ngabekti karo pun gagang ora liwat pangestune pun gagang tampa nono lan waratakno mring sagung kang padha sumewa opo dene tatanan mring para wadya bolo kang padha gandung sepo riklenggan sak mengko jenenging sono diambabarake wigatining pasewakan menawi sampun paduka dawaken badhe kula estokaken lan badhe kula candhi nggo jimat jinuwun dimas karto marmo iya prayoga nunggone sira ngadep ngarsane pun gagang kawula nun sampun boten kirang bagian kene kula ngabian turu ngerso paduka kanjeng koko prabu jimat sesembahan kula nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawuh jeng andika kanjeng koko prabu manduro ingkang rai ngestina ngaturaken pasegan monokrami kunjuk sandhang padha paduka kanjeng koko prabu jimat sembahan kula koko prabu baladewa koko prabu manduro jagat kuwasisaning bathara wayah tur jagat patik indra jala dewaku iki yayi tansah pinanging kaning gawe dadan ring sambi kala sowan kula saha asung pambaginipun yayi sampun kula tampi akaryo bombong birawaning manah mboten langkung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing ngroko kewala kula aturi nampi Yai Prabu Ngestina kula budi ing jimat dayanana ing kasantosan Kanjeng Koko Prabu Mandura sarawu paduka adamel kogel sarta kodeng raos sing manah kula krana alit mboten utusan gandhek sak kembaran paduka paring nawala agengipun utusan Ayoko Mandura bilih rikelenggan menika paduka badhe keparang rawuh Koko Prabu upamiya paduka paring cecolo ingkang saderengipun kula nedhi angraket kroto kinarya methuk paduka saha nyawisaken hermawar kinarya miji ambyanipun kadang kula werda ing Mandura Koko Prabu Baladewa sesembahan kula Koko Prabu Mandura jagat kuwasaning Bathara Yayi nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul buyuk manahipun ngroko ing Mandura namung semanteno jaragan menika sampun dados kewajibanipun ngroko ing Mandura bilih kula menika minangka dados pengayomanipun para kadang-kadang kula sata Kurawa tata upacara ning kanalindraning kemekaten menika kula wau boten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng ing ngroko ing Mandura yayi jalaran tumrap ing ngroko ing Mandura pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngastina menika tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Mandura malah kula mangsa benjang menawi wonten wekdal ingkang sampun katetepaken menawi kadhang kula para sata Kurawa mliginipun paduka Yayi Prabu Duryudana badhe keparang rawuh wonten negari Mandura kae jalma jiga kelawan pekewa durga masa nggarungi
Mandura karengku kados dene Ngastina, Yai Prabu Ngastina. Matur sanget ing panuwingking tanpa pepindhan. Dene mekaten ya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Ing mekaten sak lajengipun kepareng kula badhe nyuwun dawuh. Koko Prabu. Sababipun menapa lan wonten wigatos ing kados pundi dene sing ngandika Kanjeng Koko Prabu kepareng rawuh. Wonten ing perut sing Ngastina menawi kepareng kawedhare ing kathah tumunten kababarna. Nanging mrayi wadi tumraping para kadang swa para wadya bala kula dherekaken manjing salebeti kedhaton pepanggihan catur netra lan pun Duryudana. Lho, Yayi, kula wonten timbalan. Nuwun sewu. Menapa sampun sakrepipun menawi wonten pandangan ing kados mekaten jalaran? Miturut nawala ingkang sampun kula tampi sawanipun ing raka ing Mandura, wonten Praja Ngastina menika krana kula nampi nawala timbalan. Kula nampi nawala timbalanipun Yayi Prabu Duryudana lumantar nawala sareng kula Surasa setunggal mboko setunggal tapa astanipun Yayi Prabu Duryudana bilih ri kalenggan sak mangke ingkang raka ing Mandura dipun boyongi supados sowan wonten negari Ngastina. Malah sejatosipun tuwuh tandha pitaken salebeting manah kula. Menapa to sababipun dene sak mangke paduka Yayi Prabu dadak ngrawuhaken dhateng raka ing Mandura, Yayi? Wonten perkawis menapa menawi kepareng kawedhare ing kathah tumunten kababarna kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utawa paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Andra ingkang puspita rum asiring samirana mri sekar kadung oh ngas gandanyo Maweraras pernaning griya sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadono ngantos kalipian dhateng kawontenan ingkang sejatos kula nyuwun pamunten Koko Prabu. Kula nembe kemutan bilih kalenggan sak mangke kula hambuyungi dhateng rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Ala dalah Yayi, mboten dados menapa ingkang wigatos ing kalenggan sak mangke ingkang raka sampun kepareng sumantar garing Ngastina lan daya-daya kula nyuwun dawuh. Menapa to sababipun dene paduka ngawontenaken masiwakan ingkang bene kelanatan ingkang sampun Koko Prabu? Wale-wale menapa riklenggan sak mangke panjenengan badhe kula ajak pirembagan wonten ing madyaning pasiwakan ageng negari Ngastina mriki, Yayi? Kula sampun graita nanging mbok menawi panggraitanipun ingkang raka ing Mandura menika lepat panggerbaning manah kula menika mangke kula suwun mboten cocok kalian ingkang kula rantem wonten salebeting manahipun ing raka ing Mandura. Jalaran sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Yayi Prabu menika nimbali dhateng raka ing Mandura sepisan. Tentu negari Ngastina linuruk ladu batang pinurih dadi ajaing rempon. Tegesipun wonten setunggiling nalindra manca negari ingkang badhe anjudhak kanjung ing kawibawan paduka Yayi Prabu Ngastina menika sepisan. Ongko kali pendak-pendak jejer Ngastina
Monggo panjenengan Prabu menika menimbali dateng Roko ing Mandura. Ora wurunga mesti ngrasani para Pandhawa cilike, gedene mesti bakal gawe cintrakaning Pandhawa, gawe srana patining Pandhawa. Yayi. Mugi-mugi sakedhakan menika mangke mrucut saking gembolan uwal saking kudangan kula. Ing badhe rembak wonten ing madyaning pasewakan menika mboten badhe rembak dateng para Pandhawa, mboten badhe rembak dateng parang muka ing badhe datengi negari Ngastina. Babar pisan punten. Regegan sak mangke kula mboten badhe rembak kadang-kadang kula para Pandhawa. Milah kula mboten badhe wadul menawi Ngastina menika wonten mangsah ing badhe andhatengi. Namung rembak dateng lampah ingkang sampun kelampah lan kula lampahi Koko Prabu. Tapi menawa dinten ingkang kepengker wancinipun Hanggara Kasih, kula menika nyumpenoh ingkang kababar kawursita madyaning pasumenan kula nampi sasmitaning dewa bilih jawata badhe nurunaken kanugrahan guragapan raos ing manahipun ingkang putra ing Ngastina. Guragapan raos ing manah kula sasampunipun kula wungu saking nindra ing atasipun jejeripun nalindra Ngastina Prabu Duryudana nampi pisan menika kula nampi sasmitaning jawata kedah gayuh kanugrahan. Koko Prabu, pungun-pungun sasampunipun kula wungu saking anggen kula nindra paran marga ing kedah kula lakoni jer selawase urip Duryudana menika mboten nate gayuh kanugrahan. Lah kok dinten sak mangke kula tinuding supados gayuh kanugrahan. Koko Prabu, mboten wonten ingkang saged kula toleh-toleh kejawi namung paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula suwun paduka paring kepadang dhateng manah kula ing nandhang kepeteng menika kula wau. Koko Prabu, mangga riyin dayi. Sak menika kula badhe nyuwun mriksa wonten miyos ing pangandika paduka Yayi Prabu Duryudana. Penggali pun Yayi Prabu ing nandhang kepeteng menika kula wau, nuwun pangapunten. Petengipun papan wonten pundi? Anggen kula nampi sasmita jawata bilih kedah gayuh kanugrahan. Yayi, piranganipun titah wonten ing jagat menika kathah sanget. Jenengan menika tinuding dening para dewa supados gayuh kanugrahan menika tegesipun jawata menika mboten supe dhateng Yayi Prabu Duryudana. Jawata menika tasih gatosaken dhateng nalindra Ngastina kadang kula Yayi Prabu Duryudana. Malah mesinipun panjenenganipun Yayi Prabu menika ngucap syukur ngersani Gusti dene sampun tinuding dening para jawata dipun paringi priksa bilih jagat menika badhe kedatengan kanugrahan. Lah kok malah peteng penggalipun menika lajeng anggenipun mitang menika kados pundi? Ing atase wong sak jagat menika kepengin banget entuk sasmitaning dewa supaya gayuh kanugrahan. Lah kok malah panjenengan nampi kanugrahan saka dewa diparingi sasmita kok malah peteng penggalih menika? Nuwun sewu. Anggenipun menggalih kados pundi menika? Nggih. Sabab wonten dasaripun. Dasaripun menapa? Kula menika nek kon gayuh wahyu bingung. Kula dereng saged gayuh kanugrahan. Sajek jumlek kula menika urip wonten ing alam padang belum tahu kedunungan kanugrahan. Kula Prabu pirsa piyambak marambah makaping-kaping kadang kula nyobi gayuh kanugrahan para dene gagar wigar tenantu karya. Langkung-langkung kula, kula menika dereng nate lampah prihatos lampah Bapa Brata badhe gayuh kanugrahan. Sabab tumrap kula kanugrahan menika mboten wigatos. Lho. Mangga piyen? Kanugrahan kok mboten wigati menika? Dados pundi, Yayi? Dalan menawa malih kepati kula pati. Kula sampun kedunungan derajat pangkat, kula sampun kedunungan kadunyan, kula sampun sugih seprapat jagat kesugihan kula menika. Kula ajeng golek napa melih keplalah entuk kanugrahan ning uripe sengsara, uripe rekoso, uripe sarwa kekurangan. Tumrap kula kanugrahan wonten ing jagat menika ingkang sampun kula sandang derajat pangkat semat kadunyan kabeh kecukupan. Kula badhe pados menapa malih. Mila dumugi sapriki kula dereng nate gayuh kanugrahan jalaran kanugrahan ingkang sampun kula raosaken wonten ing jagat menika kula kinten sampun langkung saking cekap jagat wasisaning putra wayah dura jagat. Nuwun sewu. Menawi paduka Prabu paring dawuh ing mekaten menika kala wau mboten lepat namung ingkang dipun westani kanugrahan kadunyan menika ingkang panjenengan ngendikaken menika derajat pangkat semat lan bondo menika kanugrahan kadunyan. Monggo menika mboten langgeng, Yayi. Menika mboten langgeng. Nanging benten kan kanugrahan ingkang
dipun dawaken dening Gusti Angkari Jagat tahi para Jawata. Menika badhe ngemong dhateng raga lan jiwa, ngemong dhateng lahir lan batin supados anjok dhateng margi ingkang leres. Ning kanugrahan ingkang panjenengan sebataken menika kanugrahan kadunyan, derajat pangkat lan semat menika namung sampiran benjang sak wanci-wanci Prabu sampun dumugi. Titi mongso kala sowan dhateng ngersanipun Dat Gambar Wegdat menapa ing sampun panjenengan raosaken menika mboten dipun beto wonten ing alam boko. Nggih. Mboten dipun beto. Ingkang dipun beto namung kelakuan, tingkah laku lan tindak tanduk saben dintenipun. Mila tumrap kula Yayi Gandeng, Yayi Prabu sampun saged raosaken kanugrahaning kadunyan. Ingin sampun panjenengan raosaken inggih menika wujudipun derajat pangkat lan kadunyan menika kula wau. Langkung sae menawi lajeng dipun jangkepi mawi kanugrahaning batin ingkang sampun dipun dawuhaken dening para Jawata. Sranane ya goleki, ya ngupadi, ya piye carane mbudidaya supaya klakon entuk kanugrahan laek batin menika kula wau. Caranipun kados pundi? Kudu tapa? Kudu prihatin. Kula ora betah prihatin, kula ora betah tapa, kula ora kuat poso. Kula mboten badhe kasembadan menawi kayu kanugrahan kedah laku prihatos. Caranipun kados pundi, Yayi? Laku prihatos menika tumrap kula namung kinarya ngonceki dhateng lampahing ing sampun kelampah, tegesipun mulat dhateng kawontenan ing sampun kepengker. Tiang laku prihatin, tiang laku topo broto menika mboten kok nyembah kalian ingkang bau reksa ingkang kinarya topo menika mboten. Namung nintingi dhateng lelakon ingkang sampun kelampah. Nindingi dhateng lakon ingkang sampun lampah. Racaipun tiyang lakoni prihatin, lakoni topo broto menika rumiyin tiyang menika watakipun angkara budi candolo, nanging sareng nginget dhateng purbaning Hyang Mahanasa lajeng laku prihatin, laku topo. Tembunge topo menika sak tata wong popo, ngrasake wong kekurangan, ngrasake wong rekoso. Supados saged ngraosaken tumindakipun nalika semanten menika klentu lan saged nalika kaca benggala resik dhateng lahir lan batinipun supados suci malih kados dene bayi ingkang nembe nairaken menika tiyang ingkang badhe nglampahi tapa. Nggih. Namung semanten tiyang gayo wahyu menika mboten kok tapa, mboten kok dapih hatos kok nggih. Nggih. Lajeng ujare Murakake isa menyebataken sabdanipun para pinter, ngendikanipun para brahmana sami nyebataken yen to wahyu menika mangke badhe betah momong dhateng jiwa raganipun titah, menawi titah menika sampun saged nglaksanani kewajibanipun minangka urip wonten ing alam padang dados titahing Gusti. Inggih. Mila najan boten nglampahi tapa broto, menawi titah menika saged nglampahi kewajiban minangka titah ingkang sampun dipun kudratakan dening Gusti Kang Manasa, titah menika pantes nampi wahyu. Waton saged nglampahi tigang perkawis. Tigang berkawis menika napa? Lila, wani lan kurban. Lila. Lila semang-semak, lila menika ikhlas. Lila menika ikhlas. Tegesipun piyambakipun gesang wonten ing alam padang menika kedah ikhlas dhateng gesangipun. Sabab wong urip menika dagang tuna andum bathi. Yen bathi bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa? Wong urip tanpa pawitan, ora njaluk, ora ngemis, ora nyuwun. Ming mligi paringe sing Mahanasa. Inggih. Mula lila wani utawa mlarat ya ikhlas, sugih ya wani, sedih ya ora apa-apa, bungah ya ora apa-apa. Dirasake kanthi bombong rasaning ati menika lila. Inggih. Salajengipun wani semang-semang samar-samar mengkogek menika sampun bondo tadi sumanding. Aku tuh mindak ngene mengkogek kaya ngono, aku tuh mindak kaya ngono mengkogek kaya ngene menika sampun mboten wonten petangan. Sedaya dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Dat Gambar Wegdat menika wani. Inggih. Lajeng kurban. Kurban menika werni kalih. Kurbaning lahir, kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah weweh paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, paring pangan wong kaluwen menika kurbaning lahir. Mongko tanpa pamrih. Monggo tanpa pamrih. Samun ngantos menawi panjenenganipun Yayi Prabu menika peparing dhateng tiyang ingkang kekirangan
lajeng pamrihipun supados dipun dongaaken saya Kuncoro saya Jayeng Bawono menika tegesipun sampun boten ikhlas mongko racak-racakipun sak mangke menika wong nek nyumbang kuwi mesti njaluk didongake mesti menika inggih nyoh kowe tak wenehi semene ning aku dongakno rezekiku entuk ijol sing akeh menika adat saben ngaten menika tegesipun peparing menika sampun dipun dadosaken dol tinuku menika sampun boten sah. Lajeng sak mangke menawi gagas wahyu menika iki dipun gagas menapa nggih mboh iki sampun bab saswitaning dewa menika nek pancen panjenengan sampun dipun saswitani dipun tuding kaya kanugrahan nek entuk ya syukur nek ora ya wis ora apa-apa nek tumrap kula ngaten ki mawon sampun padhang anggenipun menggalih nggih. Bapak Duno. Wonten dawuh nggih. Mrayu Bapak Duno gadah pemanggih menapa? Tumrap kula bab wahyu menika kala wau wigatos kok nggih, wigatos. Wigatos kados pundi? Nyatanipun kula kaget paduka anak Prabu menika nampi saswitaning dewa tinuding supados gayuh kanugrahan. Loh, ing ngatasipun ngestina menika wonten pendhita kondang manyar-manyar. Kula menika saben dina tapa, saben dina prihatin, saben dina poso. Lah kok kula ora entuk sasmita dewa? Kok malah panjenengan? Menika tegesipun paduka menika setunggiling nalindra ingkang saestu pinunjul dhateng sesaminipun. Nggih. Mila bab saswitaning dewa menika kala wau panjenengan kedah ngupaya, nggih, kedah ngupaya kudu goleki. Sebab menika dawuhipun para Jawata, nek boten dipun padosi mongko panjenengan boten kedunungan wahyu. Wah, menika mangke ngestina badhe nampi welaking Jawata, ngestina badhe nampi bebendu saking para dewa. Menawi paduka anak Prabu boten kedugi angu lari wonten pundi dunipun wahyu menika kala wau. Kosek Kakang. Kok sampeyan le semangat banget. Arep golek wahyu ki apa sampeyan iso goleke? Lho Dik Pati, wahyu ki ora kena diwakili. Sapa sing gayuh wahyu ya kuwi sing kudu gayuh, ora kok aku sing golek terus tak wenehke kowe. Kuwi ora iso Dik Pati. Lah iya, lah kok sampeyan kok sajake kaya ngerti-ngerti ya dununging wahyu mau. Apa kira-kira sampeyan ngerti dununging wahyu? Nuwun sewu Dik Pati. Anak Prabu Duryudana durung paring dawuh wahyu mau jenenge apa? Merga wahyu kuwi pirang-pirang. Nek pancen wahyu mau iso dijenengake dening utawa anak Prabu Duryudana kuwi ngerti cetha jenenge wahyu, wah, mengko aku sing bakal goleki. Nggih. Menika wonten tiyang kang semaguh badhe ngupaya wahyu nanging kedah ngertos naminipun wahyu menika kala wau. Dereng kemawon kula aturaken. Jawata paring wangsit bilih wahyu ing badhe tumurun menika nami Tejomaya. Mila dinten sak mangke Bapa Duno menawi panjenengan ngertos dununging wahyu Tejomaya wonten pundi? Nah, lak ngaten ta. Dados cetha jenenge wahyu menika cetha. Merga nek ora ngerti jenenge ya nek entuk wahyu, engko nek wedok, ha cilik kok. Nggih. Merga wahyu menika saged jaler, saged setri. Ning bareng ana jenenge Tejomaya, cetha nek kuwi wahyu kanggo Piyai Kakung, merga jenenge kanggo Teja. Ngono Kakang. Heeh. Nek ngono Kakang ngerti bakal tibane wahyu Tejomaya kuwi. Loh, Dik Pati. Nek kowe takon bakal tibane wahyu Tejomaya kuwi mau, aku durung ngerti seprene Dik Pati. Pendhita kok menclam-mencle. Nang kejaba saka iku, kuwi sebab kejaba saka. Oh, kejaba saka kuwi. Aku iso goleki Dik Pati, aku iso goleki. Aja mbok sengko aku pendhita loro saudan telu saurupan aku Jawa anggap aku pendhita cepete. Nang perkara wahyu kuwi mau kowe aku yang bakal bisa mbudidaya ngupaya. Bapak Duno. Wonten dawuh, Ger. Menawa panjenengan saestu kersa mbudidaya tumrone wahyu menika kala wau. Nuwun sewu. Menawi madosi papanipun kula sagah. Menawi madosi papanipun kula sagah. Nanging menawi kedah mboyong nyuwun pangapunten mangkirimin kedah mawi petangan ingkang ganep. Mergi menapa? Panjenengan ingkang nampi sasmita kok kula ingkang mboyong. Menika mangke pun ndak nampi dukanipun para Jawata. Ewa semanten, menawi kula kapasrahan supados ngupaya papanipun saha sak mangke menawi paduka anak Prabu lila wahyu menika kula ingkang goyang. Oh nggih, kula mboten badhe selak. Kula mboten badhe mingkung ing dawuh paduka anak Prabu Ngestina. Mrayi telu mekaten dinten sak mangke malah babar wisan. Bapa Duno kula pasrahi supados mboyo wujuding wahyu Tejomaya. Wangsul tapi dipun beto kundur wonten negari Ngestina. Piye sagora Kakang? Waduh.
Mau kile omong ki cetok kaya wong pidato kok bareng saiki dipasrahi gawean kok waduh. Dados menika kedhakul ingkang upadi nggih. Kula sepadaten jer panjenengan ingkang sagah. Oh nggih, nggih. Nah itu mengaten. Kula nyuwun wekdal sawetawis sing mangke kula badhe sawetawis nilaraken negari Ngastina ngupaya wonten budi durungipun Wahyu Tejamaya. Dipatih mangsek seni. Nek nganti aku ngora entuk, oh aja dutang Bagawan Durna. Kowe aja srawung karo aku. Iya, iya. Kaling gleleng men bengi iki. Kaya entuk-entuk gawe. Wis ta, nek ora nganti sesuk-esuk aku ora entuk gawe. Goyang Wahyu Tejamaya. Oh, sesuk bengi aku turu kotak. Ya kabeh ya turu kotak kok ya kok njer arep turu nang di rumangsane ra. Lho, kuwi sumpahku Dek Mati. Iya, iya ngerti sumpahmu. Iki nggih sendika ngestakaken dawuh. Panjenengan kersa. Mboten ketang klungsu-klungsu anggen kula badhe ngupaya kedah kasembadan jer menika dawuhipun anak Prabu Ngastina. Panjenengan kendel kemawon wonten negari Ngastina. Kula ingkang sagah badhe mboyo wujuding Wahyu Tejamaya. Kanca persepadu anak Prabu Ngastina, nggih. Sigra-sigra yen permana kanca sing krung raket nawang sesongko nalendra mek marwa sing sangka triku mulung mangrempak ing wadya katriku mulung mangrempah ing wadya kurdakura kurdakura rek kiri-kiri ronang kono ronang kono magawe gelari ro wang-wang dumateng pasewakan agung sami dhanaken maninganipun nata ing Ngastina wiwah pandhita ing Sukalima dadi dumateng pasewakan tanon ingkang sami nyabu kaperbawan wingit pimbaning Sangkata Prabu Duryudana nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujarawan gandhen wadudara wangeca nang durung abang dudu manding dasaring pertolo kasaru gegeren sapa piyak ngarsa taping mriku sebanepun namu apa to kang dadi tarunane para rumacan rung kangge gajah medhot saka wandilan kejawi namung utusan saing karang kadempel nenggih putra ing Jodipati wragiling Raden Werkudara nenggih Bambang Antaséna ingkang mantun mancat poncol iki dadosaken cingak kang samya mulat dadya geger kang samya muni ngomangreng bae para kawula kanca pihak biyana dayem mikir dalan
dalon toto trapsilaniro ngacomakan astaniro gale astaniro kale pisan yen nganti koma gawe opronto yen nganti koma gawe opronto Koko Prabu jeneng antos paripun anggen kula nampi pengdalipun Koko Prabu menika kados dene sawanipun anak kula ing Randu Gumbolo Punanta Sena Koko Prabu jagat wasisan iku botor wayah tur jagat yayi nadaning ngroko ing mandura piyambak gumun ing atasipun Antasena sowan mongko tanpa taliwur ing saderengipun yayi tumunten katimbalana menapa wigatosipun dene Antasena sowan ngabiyantara wonten negari Ngastina Koko Prabu lenggah ing prayogi ngestaken dawuh nggir ana hanung hanindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangudhak nanging kababaru dadi pakarti Antasena padha arjo sak praptamu Antasena slamet Pakde tekak ora lanan swiji apa tansah pinaungan ing kawidadan nering sambikala aku ngaturke sembahku katur ya Pakde ya tak tumpu pangestri wong tuwa wae tanpa nono tak gegem dadiake jimat anak kula nang Antasena padha rajo sak prabamu nggih Pakde bule slamet tekan aku Pakde wah kok bule to mbok yo Baladewa ngono kok kaya kebo wae yo Pakde Baladewa slamet tekan aku aku ngaturke bekti katur yo Pakde Baladewa yo pangestri ning wakmu mandura wae tanpa nono yo tak gegem dadiake jimat wayang Mas Antasena katuran Karaharjan Simbah Patih Sengkuni slamet tekan aku Mbah aku ngaturke bektiku kunjuk ya Mbah oh inggih nggih nggih kula tampi dawah sami-sami oh nggih putuku wong bagus putuku wong jronet putuku wong sigit Antasena aku padha raja sak pratamu ya Li ya nggih ya Nang slamet tekan aku Mbah Simbah Sukolimo to iki oh iya iya aku Mbahmu Begawan Durna ya ya aku ngatur ke sembahku katur ya Mbah oh iya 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 tak tompa tak tompa oh ing atasine negara Ngastina bapakmu kuwi karo aku ngaku bapa ngaku wong tua ngaku bapak ngaku guru kowe kuwi anake Werkudara kok ora mampir neng Sukolimo ora ngabari Sukolimo aku mau mampir neng Sukolimo Mbah lho mau mampir neng Sukolimo heeh oh, ning suwung ra ana wong Mbah Putri lagi mangan kolonjana tak takon iki ora wangsulan wing bengingeh wae. Pancen Mbah Putri ae gejala bisu. Oh. Aja sok takon Mbah Putri, takon cantrik-cantrik ning Mbah Putri kae nek tok takoni ora remaur ning malah mengko malah ucul. Ya. Penak nang lumbahmu ya, Ger, Antasena, putuku wong bagus. Yo, wis ora kurang kepenak, Mbah. Antasena, ana dawuhmu apa, Pakde? Suwan nun putih nimbalan apa diutus pepundenmu Pandhawa wong tuamu Pandhawa apa pancen saka karepmu dhewe sing gedhe pangapuramu ora saka karepmu dhewe ora saka karepe pepunden Pandhawa aku suwan saka karepe sapa la iki ngene aku ki arepa satriya ning cedhak karo para ponokawan ponokawan ya klebu Semar Gareng Petruk Bagong nalika semana ning pertapak utawa ning kasatriyan Randu Gumbolo aku ngrasake sepi, aku pengen dolan ning Karang Kadempel guyon karo Petruk karo Gareng karo Bagong.
ning tekan Karang Kadempel sing tak temoni ora kabagyan. Jebul lagi padha tangis-tangisan ya kuwi Gareng Petruk karo Bagong. Sebab apa para-para kawan kok kudu sedih. Jalanan wis ana telung sasi iki kakekne Semar lunga saka Karang Kadempel mongko ora ana baban sing mengondo ing semende banon kang tinumpuk lunlunan sing puntes. Ora ana kawula pedhukuhan sing entuk pulinge Kyai Semar Badranaya. Lah Gareng Petruk Bagong nalika semono sambat karo aku kon goleki menyang endi dununge bapakne kon takon sapa wae sing kirane wong kuwi ampuh, wong kuwi waskita, wong kuwi pancen lantip panggraitane. Aku bingung. Aku kudu nendi lek ku goleki. Lah kok maknyut aku kelingan bekeke Eyang Durna. Eyang Durna kuwi pendhita kondang monyor-monyor wasis lantip panggraitane tur ngerti sak durunge winarah. Mula ora jenemu karo nek kondang monyor-monyor. Yo. Mula terus aku tekan Negara Ngastina kene, wigatine nuwun sewu lho. Janjane aku ora arep ning Negara Ngastina. Mau pancen bener-bener tenan-tenan wis mampir ning Sukolimo, ning jarene cantrik, cantrik Sukolimo Eyang Durna ning Ngastina. Terus aku jujuk Negara Ngastina, lah kok dilalah ngepasi dina pasewakan agung. Nyuwun pangapunten ya, Di. Nyuwun sewu nek sowan kowe iki ora duwe karep karo panjenengane Pak Dito. Ning aku tak nyuwun ngampil Begawan Durna ora ketang sedilo wae. Jilih Bapa Durna. Itu ora sewengi wae. Arep ngopo ngopo? Ming arep tak takoni nyang endi lungane Semar Badranaya. Nek Eyang Durna kuwi ngerti tegese netepi marang kondange le kondang pendhita kondang monyor-monyor. Ning nek Eyang Durna kuwi kok ora ngerti, aku ora trima. Tantrimane Antasena. Tantrimaku Eyang Durna kudu lunga saka Negara Ngastina. Dasar apa kowe wani matur kaya mengkono, wani ngelungake marang Bapa Begawan Sukolimo. Kose Eyang Durna iki wong endi? Kuwi wong atas angin. Kuwi dudu wong Kurawa, ngono. Nek Eyang Durna kuwi wong Kurawa aku ikhlas, ora apa-apa. Dasare Kurawa kuwi kadange Pakde Duryudana. Ning Durna kuwi dudu wong kene, dudu wong Jawa, kuwi wong luar. Ngono. Kuwi wong manca, kuwi nek nang kene janjane turis, ning turis pekok. Durna kuwi. Ngono. Le manggon nang kene mergo mbok paringi derajat pangkat lan semat ya kuwi pendhitaning ratu mula terus manggon nang kene. Lah, nek nganti Ngastina iki dinggone pendhita sing ora nyata, aku ora trima, aku ora seneng. Mergo Ngastina kuwi nggone bapakku, Ngastina kuwi nggone wong tuaku. Pak Diki ming ngile, kok to? Sok wayane mangsa kala tumapak ing perang gedhe Bratayuda ditandha sapa sing tenan-tenan duweni Ngastina ya kuwi ingkang bakal unggul jroning perang Bratayuda. Sapa sing gaweane urik tumrap Negara Ngastina ning kono bakal mati kabeh. Kuwi tenan. Oh to Pak Di, yo cocok, cocok. Wis takono Durna, nek pancen ora iso ngerteni Semar menyang endi, wajibe ya kudu lunga. Ngastina jangan diketekan pendhita sing ngaya wara ora menyatane. Lah iya. Pak Di cocok to. Aku cocok. Lah entuk boro siji wis. Nek ora ngono ndak ora rampung-rampung tok silihke ora, Di. Bapa Durna kados pundi? Dados pundi, Ken? Sampun midhangat piyambak aturipun Antasena. Nggih, sampun cetha. Lajeng sanipun. Nggih, nggih, nggih. Kula ingkang badhe manggi Antasena putu kula cah bagus kok kaya ngono. Oh, cah. Cah kok pintere nek omong jan kaya ngono. Antasena? Piye? Aku tak sampe jagong karo kowe. Gene, Mbak. Nek simbah ora iso ngaturake aku ora trima. Iya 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 tak kandhake Antasena tak kandhake. Durnaina panalingane lumajaring ratri. Plinung gak jangganira kapisanan. Aneng prang Bratayuda. Kan apa karo aku lik, Nger? Kowe aja ngembe karo Begawan Durna. Durna kuwi murid ora ming Kurawa, tok ning Durna kuwi wonten sabrang padha kepi-kepi lan kumajeni padha sumuyut pengen ngangsu kawruh ngelmune Begawan Durna. Lah kok kowe sajake karo mbahmu kok kesaja ora percaya sajak kowe ngembe karo mbahmu. Kowe ngias karo Begawan Durna kowe Antasena? Ora perkara ngias, Mbah.
ning tak jaluk simbah kuwi yen wis gawe ukara supaya wong kuwi padha prisa karo panjenengan ya kuwi bab kondang monyor-monyore ya tekan batin aja ming lahir tok. Mengko ndak disebut pendhita ndok bosok, pendhita kembang sebojo, ndabane putih jerone mambu. Lho. Aku mung kepengin ngumbulke kuncane ngasmo Eyang Penemban Durna ya yangku dhewe srana aku takon nang endi lungane Semar. Nek sampeyan iso nuduhke aku matur nuwun, nek ora wiwit dina iki sampeyan ora kena mapan nang negara Ngastina. Sampeyan mang golek koper sandangan dilumpuki kabeh, leboki koper terus minggat. Ya, ya, sengkring kowe ya. Pripun Dipati? Le awi tata-tata lunga. Kula kok ndelok sampeyan kok le pecuca-pecucune kok ya ora ngerti teng pundi dununge Semar. Mang meneng. Antasena? Nggih. Yeah. Kowe iki jarene cang dugal kuwarisan. Monggo wong dugal kuwarisan iki pinilih marang panguasane Gusti, pinilih dening para dewa. Ngamumu najan kowe ketoke wong kaya ora waras nanging janjane ngelmumu kuwi ngumpuli marang sak pepadamu. Nanging lah kok epeh temen gedhoamu. Ing atase Semar lunga kok dadak takon karo Begawan Durna. Janjane aku wis ngeningke cipta ning isih ketutupan Ron Salomba. Peteng dedet limpengan, Mbah. Mula aku njaluk tulung karo sampeyan, sampeyan udune mung di dununge Semar tak golekane. Ming cukup nuduhke wae ora usah sampeyan tekan kono-kono. Nek Semar isih urip papane menyang endi nek Semar kuwi wis ora ana kuwandane tak gawane bali ning Karang Kadempel ming dirukti sak tataning panembah tumrap aku ngono. Kuwi nek kepengin goleki karo Semar kowe manteng opo pangestimu? Janjane Semar kuwi ana ning Brang Kulon. Brang Kulon. Jagat Kulon. Jagat Kulon Semar golek ana. Nek Semar tak goleki Jagat Kulon ora ana. Ngalor. Ngalor golek ana. Oh, ngalor. Nek ngalor ora ana, ngetan. Nek ngetan tak ublek ora ana, ngidul. Ngidul, golek ana mesti ana. Malam Jumat kliwon, ngidul golek ana. Pergo Semar ki sok nglicah-nglicih ana tak kandhani arep tuwa kae ki sok. Kudung sarung. Men ora ketemu karo kanca-kancane. Ngidul. Ngidul, ngidul. Engko tak kancani. Maton Kang Sensei. Lah ngono to. Heeh. Lah nek lor kidul wetan kulon ora ana, jagat iki ubeng ana. Jagat iki ubeng ana Antasena. Usih. Wangsulane simbahke kaya wong ora maton. Pun goleki kulon lor wetan sartane kidul nek ora ana kok kon mubengi. Nek wangsulan kaya ngono kuwi tak kira cah 5 taun wis iso, Mbah. Ning sampeyan iki pendhita. Sampeyan ki pendhita mongko kundang monyor-monyor nek nganti sampeyan ora iso nuduhke ora ana cetane aku ora trima lho. Kose ta kose. Iki rak. Senen ta iki? Heeh. Iki dina puputing puserku. Waduh. Apa kuwi? Iki dina kelahiranku, iki dina naasku. Dina sialku tak kandhani. Mula arep aku ning kecipta ora bakal padhang kanane mesti bakal peteng mula Antasena. Kowe metu njaba dhisik. Metu njaba dhisik. Terus enten ana nang alun-alun negara Ngastina. Mengko aku sing bakal sumusul karo kowe sabubaring pas makan iki aku bakal sumusul karo kowe lan bakal tak menehi ngerti menyang di Semar Badrana nggone mapan. Lunga saka Karang Kadempel. Kuwi tenan lho, Mbah. Oh iya ya ora bakal aku kok goroh karo kowe iki. Jur aku iki wong tuwa tok anggap simbah kok aku goroh karo kowe iki jur pendhitaku tok tak menehi ngendi kabrahmananku tak menehi ngendi coba. Ya. Iki tak cekeli omongane tenan. Pakdhe Baladewa, piye? Pak Dina kseni lho. Ya, aku kseni. Mengko nek Simbah Durna ora ana nyatane nek aku kira-kira engko ngamuk neng Sukolimo utawa ngajar karo Durna, sampeyan rasa bilani. Ora bakal bilani. Peda opo aku bilani karo wong sing kaya wara. Nganggo busana pendhita, serbane putih, ketune putih, ning gunemane ora cocok karo kasunyatane. Aku ora matuk, aku ora cocok. Ya, sip ngono kuwi, wis. Mbah Patih kseni ya. Nggih, nggih. Nek Durna ngapusi, jatosi mawon nggih. Pun boten sah iki mesake wong ya nyatane wong ngangseni tenan kok. Padhe Durudana aku nyuwun pamit tak ngenteni nang alun-alun. Pontosena sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mbah, aja goro lho. Ora bakal goro karo kowe. Pokoke sabubaring masih mangan iki aku mesti nusul karo kowe Antasena tak wene ngerti menyang di Semar boten ya. Ya, Pakde kula nyuwun pamit aku njaluk pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Antasena. Thank you.
dawa, Ger? Menapa sampeyan ngertos saestu wonten pundi dunungipun Semar? Oh, kabedhal dada kula kapendheta, manah kula blas kula mboten ngertos. Sebabipun menapa dening jeneng Andika teka paring dawuh kaliyan Antasena kados mekaten? Nah, menika sareng kula nalar-nalar. Sareng kula gelar kula gulung jebul pinanggipun Antasena menika janjanipun namung matur ngayawara. Ngayawara dados pundi? Semar menika wong keserakat. Semar menika wong ora duwe. Semar niku mung kawula cilik, kere, batur, ponokawan. Cepet ta dipun penggalih. Nek sing mursa menika bangsanipun Nalindra, bangsanipun satriya menika sampun sak terdasare duwe sangu. Semar kok minggat ki sangune apa coba? Kok nganti telung sasi? Apa mangan godhong-godhongan apa Semar menika? Nuwun sewu menika mboten ketemu nalar. Tur janjane sareng kula pitung, Antasena mriki menika mboten kok madosi utawi pados keterangan wonten pundi dunipun Semar menika mboten. Nanging wonten sambung rapetipun kalian wujudipun Wahyu Teja Maya menika kala wau. Antasena padosi sik melik, Antasena padosi sik melik bab Wahyu Teja Maya menika kala wau. Sik ta. Wong kok molak ngalike masalah ta. Antasena niku mboten luput. Antasena menika mung takon Semar. Antasena niku wong lugu, Antasena menika wong prasaja apa anane kok malah sampean dakwa sing ora-ora. Oh, sampean ora ngerti kok. Sampean niku ora nganggo netra wantah, nganggo netra lahir tok, premana jati ora manggunake. Ning kula, kula ngerti Dik Patih. Aduh arep karo Antasena menika, kula ngerti gligaping paning Antasena. Wong iki nek jujur, wong iki nek temen pan pandelenge kuwi tajem, penyawange kuwi tajem. Ning Antasena gligaping paning ngalem menika kala wau sampun boten tajem tegesipun wonten maksud ingkang dipun simpen wonten salebeting penggalipun manahipun Antasena. Inggih menika bab Wahyu Teja Maya. Lajeng saenipun Antasena dipun rangket. Dipun rangket, dipun rangket. Mangke menawi Antasena menika boten dipun rangket, anggen kula madosi Wahyu Teja Maya menika mangke wah pados marginipun angel. Ning nek Antasena dirangket, lebokke pakunjaran sementara. Tahanan sementara. Wonten negari Ngastina, mangke kula bebas sanggenipun pados pados Wahyu Teja Maya. Nek Antasena isih klithak-klithi. Oh. Angel, Dik Patih. Terus sing dikon Banda Antasena sinten? Lho Kurawa, Kurawa nyambut gawe apa? Oh, klebu kula parani. Lah nggih sampean Patih kok. Oh, nggih nggih nggih. Ning kok kayane ora klakon. Dicoba sik ta. Ah. Patih kok pesimis. Sing optidol. Ngarani kata-kata modern ora genah kok optidol ki apa? Sing yakin ngoten lho. Optimis. Nah, sing optimis sampean iku ora kok. Rangket. Nek mboko siji Kurawa kalah. Kroyok. Lho, ngapa jare? Kurawa 100 karo wong siji kok kalah. Kepung Wakul baya mangap. Lor kidul wetan kulon. Antasena ora bakal iso nglawat. Ampu anjara langit. Pinter ngikel jagat. Ning nek mungsuh wong 100 apa ana? Wong siji kok menang karo wong 100. Kula dereng tau weruh kelakone. Oh, ngapten. Nggih. Nggih, ngestokke dawuh nek kelakon, nek mboten nggih nyuwun pangapunten. Nek mboten kelakon kula duwe sing ajeng rakyat Antasena. Antasena niku putu kula. Niku main banyu kula. Ora bakal Antasena menang karo Bagawan Durna. Durna kuwi gurune wong perang. Durna kuwi sekti-sektine wong perang. Oh, nggih, nggih. Ngestokke dawuh. Ngeten mawon, nggih. Nggih, mlayu ngaten ngestokaken dawuh. Nuwun sewu, Yayi. Wonten dawuh. Nembe kemawon ngrembak babakan Wahyu kok sampun damel cintrakanipun wong sing ora dosa. Nuwun sewu. Lajeng Wahyu menika mangke anggenipun badhe mapan wonten garing Astina menika wayahe apa? Wayahe kapan? Sok kapan terus kepiye kahanane? Wong nyatanipun dereng kelakon gayuh kanugrahan lah kok pinanggipun malah sak meningkim wonten Piyai Agung ingkang badhe damel geger utawi badhe damel peperangan wonten garing Astina menika rak mboten sae to. Nggih. Namung nyatanipun dawuhipun Bagawan Durna kados mekaten menika. Nadyan kula selaki tanpa guna. Mring liklenggan sak mangke tetep badhe kula lesanani kok Prabu. Oh nggih, iki monggo. Menawi Prabu kuwarengipun kados mekaten kula namung kantun derek. Kula namung badhe nyawang, kula namung badhe kepengin weruh. Kaya ngapa jogete adi-adi kula Kurawa, kene bakal nyekel anak kula Antasena. Kula tak weruh.
Nggih, paman ketapne Basata Kurawa. Ngestaken dawuh, Nggih. Ning Kakang Durna pisan meneh nek Kurawa ora iso nyekel Antasena mangsa Baranga. Iya, iya, saku. Aku tak joget, Nggih. Engko ora kecekel Antasena. Ya, yen ngono aku mengkari manut, paman. Wonten dawuh. Babar pisan budhana kang padha sibing sun kudu ngedatul. Non paramadal pasilan kaya wis ora ana dawuh maneh paman Hari Sengkuni. Purna gati ning pananggilan. Sanata kudu ngedatul jeluk saking gamparan kutu nampi gambaran gading kadhangen sanggening perombahan ceki manggung ketanggung Joko paloro-loro. Ing sami ngampi lupacara ning prabun. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Srinarata lamun katon saking mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Srinarata wau. Paripurna sang nata asang kundun Oh,
Bladek telung bengi rak digip tangan. Ya iya ya mana ya iya ini ya seorang popong jeneng kesaguan kok nak ya matur sembarun tanpa komo iki suwan nono yang dusun Jatirjo ya Wukir Sari Pocong ya mau kirim Bantul no acara apa acarane ya kuwi merti dusun merti dusun ya sore mau wis nganggo wayang cakruk la iki bengi iki digelar sewengi natas sing didhawuhi karo bapak-bapak panitia bapak-bapak sing ngawogan Pak Duku Pak Lurah dawuh karo awake dhewe lu mantar dana aspirasi nimbali karo awake dhewe supaya gelar pagelaran sewengi natas kanthi acara merti dusun iki no ya matur nuwun karo panjenengane bapak-bapak sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe ya mak ya ajeng biyen tau mayang neng kene ora adoh ya mak iya ora adoh jaman sone son rusak karo kamane iya kae dudu nggo naku ana oh sing nggo naku sing iki sing asli oh iya toh iya mula ya sumeneh nek nimbali iki komplit sisan iya ngono surak bakal nangin-nangin ngono ya mak iya sembah nuwun tanpa apa-apa karo para pundhen pinisepuh sing lenggane kene Pak Duko lan sak miturute wah mamane jan luar biasa. Iya. Kaya nang areng-areng gunung. Iya. Tur kaya dina iki pasangit wirang-wirang. Sembrite ra umum iki aku wis kepoyoh ya ini. Ngawur ya. Lah wis tenan ora iso metu kringete iki jan ngerkoso. Iya, ya wis ora dadi ngopo mak. Iya. Matur sembah nuwun dene wis kepisi kepareng nimbali karo awake dhewe. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Wajibe lan pancen kudu dingonoke no. Tegese apa? Tegese nggon merti dusun kuwi mau. Ngendikaning bapak sing pidhato mau pancen merti dusun kuwi wigati penting. Bapak yangan janjane ora pati wigati, ora pati penting kok. No. Wong iki ming kinarya pergelaran, kinarya acara. Iya.
neng sing wigati merti dusune mergo merti dusun kuwi padha karo minangka dadi adat budayane awake dhewe sing awake dhewe kari nglungguhi krasa gumelar terse sing ngrepta para pepundhen para pinisepuh nenek moyang awake dhewe biyen nggone ngucap sampake syukur ngersani Gusti srana wis paring bumi iki tumraping awake dhewe nganti iso ditandur iso diduduk iso dijeglongi lan sak pitulute dijupuk hasil bumine bumine ya ora suwala bumine ya ora nesu bumine ya ora duka ya mung meneng wae nek mergo apa mergo pancen ciptane Gusti ngakarya jagat pancen diparingi kanggo titah menungso mula menungso wajib ngaturake syukur yang wis diparingi tanduran sing apik ya tukulan sing becik sranane merti dusun ya dongane ya kunjuk ngersani Gusti aja kok ndonga kanggo mbau reksa lan sak pitulute Gusti matur nuwun panjenengan sampun paring menapa-menapa lumantar bumi menika. Ya. Tur hasilnya ya wirang-wirang no. Positife pirang-pirang saka merti dusun. Positife nggo napa? Kumpul bareng wong sak dusun. Jati rejo kene ya ora mung para penduduk pribumi tok ning para pendatang ya akeh sing maune ora tepung mergo merti dusun dadi tepung. Dadi bareng gedurenan, dadi bareng tirakatan, dadi bareng padha kumpul ndongake marang dusune dadi padha tepung. Iya, apike ya kuwi ya tenan kok. Kaya sing dingendikake bapak sapa mau sing sakleting karo aku. Iya. Ya ora sakleting kok, asline sepuh kono aku lulusan 92 ana. Oh. Penjenengane lulusan 89. Oh iya. Ngene aku biyen ora adik kelas dheke. Iya. Mun gak dikira aku tuwa banget. Iya. Songo loro asli no. Iya, kuwi. Ora kok ngenomke. Asli iso dicek KTP ku no. Iya. Ngono ya, Pak. 92 lulusanku. Iya. Ya wis perkara kuwi rasa digagas, kowe dianggep tuwa ya ora apa-apa malahane. Lah iya. Ya ming menerke kok no. Iya, ya wis becike ya pancen ngono, Mak. Mula awak dhewe ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan ya karo bapak-bapak panitia. Iya. Arpa sebagian ngendikaning bapak panitia mau kene iki oke-oke padha duwe pangupa buka kanthi dodolan manuk. Iya. Ngono ya, Pak. Iya, dodolan manuk ning pasar-pasar manuk ning atane ya. Iya. Kowe wis mlebu saka pocong tekan kene mau daleme ya ora ono sing ewek. Kabeh ya kecukupan, kabeh ya becik, kabeh ya apik ning perkara manuk. Ayo. Ngono ya, Mak. Iya, perkara manuk. Dadine ya wis iki pancen rezekine sing gawe. Gawe urip ya pancen dhewe-dhewe lumantar pakaryane dhewe-dhewe diwajib ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan. Iya. Ya mung aku ndonga karo para kanca-kancaku pengrawit para presiden kejaba bengi iki. Kowe karo aku gelar pagelaran sewengi atas ning uga aja nganti lali ngucup akasta kunjuk nesani dad kang urwek. Wedat sinartan kidung suci mantram rahayu muga-muga sesok biar sesok-esok nganti sak teruse apa ingkang jinangka kasembadan sing ginayuh bisa kelakon saka bapak-bapak saka Jatirejo mungkin sari pocong kene no. Amin. Sing dikarepke ya kuwi. Tanduran-tanduran ya apik ya becik ya. Dodol manuk ya laris no. Ya. Ngono lho. Ngaton aja ngapusi. Wah, kowe kroyok wong semene. Lho aku wis tau ya no, ana diwadahi besek ning cangkeme iki kok. Lho niki cara-cara jebul. Bule gereja dipilak, aja ora ngajar. Iya. Ana ya meneng lah kuwi aja, kuwi ora apik, kuwi ora becik, monggo. Dodolan ya sing apik-apik wae. Aku ketatalan ya tau. Iya, ngono ya, Mak. Tau, aku ya seneng ingon-ingon ngono kuwi ya seneng. Nyemek deleh kuwi tak dung-dungke. Iya. Sapa sing gelem ya tak kei ta. Pergane aku gak lek makan iki, Mak. Oh, to. Heeh. Manuku dhewe arang-arang tak makan iki kok. Iya. Tak mengke wae. Tak rungi pakan ya meneng wae ora nyucuk. Ya wis ora apa-apa, Mak. Iya, iki komplit kanca-kanca. Komplit diatur diaturi rawuh anu diaturi tindak mrene. Ya. Sak rombongan, sak rombongan, sak kancaku, sak
gamelan wayang Wirapradangga sound system ing panggung saka kene. Iya. Ya ming panitia niki saka deg-degi. Mau jam 2 kok SMS panggung le dugi jam pinten Pak Mudwar aku. Keringet dingin langsung metu aku. Tak kirai tanggalanku catetane tanggalan iki Wukir Sari Pocong tanpa panggung tenda. Tak genahke kok. Iya. Ya panitiane nggih ngapunten maksud kula gamelan. Lah. Gamelan kok panggung wayang aku. Iya. Karena ngono ki tanggung jawabe gedhe mbok ngangkat manajer. Kurang gawean. Maksudnya salah si Jiwiyoga ini diangkat dadi manajer Wiyoga ini aku wis ora percaya karo Wiyoga ini ming mergogone setia begin abu ya aku iya nek kon manajer wis ora tetep wis rupane rupa aku sapus kabeh iya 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 ora apa-apa mak iya sindene ya komplit kok dilalah bengi iki kok ming izin si Yolo Patmo Nentu Wolu Songo ya? Songo sing ijin siji lagi arep lairke weteng tuwa ono tenan Mbak Agnes lagi arep lairke SMS karo aku cuti Pak kula sampun cuti ya wis apa-apa nak ngane ya sinden Songo sing siji mepet aku iki seragame beda iki entuk ning jembatan Karang Semut iki oh iya ngono penganggur dungan kok kuitah putih kalau tidur kalau tidur kalau tidur kalau tidur kalau tidur terus karena tidur tidur karena semuanya aku sudah tidak bisa nyorot sakit gak ini sekarang aku ngomong iya ngomong iya makanya sebenarnya pokoknya ambil itu duit iya Mbak Indah ini kok tadi seragamnya kok beda diri ayo sosok ngomong bisa ada konco sing jelomprong oh iya iya soalnya kira ngerti lambi hati ini penabuh presiden ini ukeh ini gigi ini ada yang ngerti ketok ini orang do terima jadi do paten-patenan do idak-idakan wah iya wis sojo ah iya bersaing ya sing ngapik lah kok kandang di rongkongnya kalau nganggu biru dewe iya wis nganggu jam manuk dewe iya masa hati ini kejenan ini kira iya ngerkosa mongko dalemnya aduh dalemnya ngendi paraan temanggung tekan kene seragame kleru Wirataya. Arep mule wis nyandak wektune wis dinggo wae ra masalah. Iya. Monggo kesepakatan rapat bersama kae nek kleru seragame iki dilongi 100 selawe nopo. Dadi endah sesuk bayar aku selawe. Lho. Wong kok payah ning 100 kok. Ayo mesakake opah iki dilongi kok 100. Dadi dhek anu min selawe karo aku. Iya, ngono ya, Mak. Heeh. Jejer kowe iki Mbak Endah. Mbak Endah Swaraswati saka Peraan. Yo. Jejere meneh, Mbak. Ana Pertiwi saka Pring Surat. Oh yo. Jejere Mbak Ika Suhesti saka Tanjung Sari Gunung Kidul. Yo. Diwul sampeyan. Jejere meneh. Mbak Orisa. Yo, saka Piyungan. Oh yo jejere meneh, Mbak. Tatin Lestari Handayani saka Kulon Progo Gimbungan wah aduh-aduh ya mak aduh-aduh jejere meneh Mbak Ayu Purwalestari saka Bambang Lipuro Bantur jejere meneh Mbak Neti Sulandari saka Minggir Sleman jejere meneh Mbak Wahyu Krisnawati saka Semoyo Sleman jejere meneh Mbak Prastiwi saka Kusuma ngawur ambil lagi ketemu neng kono iya nanti neng angkringan kayak semendil semendil lincah senaput terus tak bopong tak openi terus bapak jadi sindir ayo ini kejabut tak iya nanti iya matur sembah nusang bopong iya mak iya ini mau neng layang mau nanti mau kok ibu neng kira ya oh iya kono 12 yo. Saking kula Suharno RT 01 Jatirejo nyuwun lagu Sri Uning Sambal Kemangi agem Bapak Lurah Wukir Sari Bapak Bayu Bintoro mugi-mugi nggal kagungan pendamping wow. Lurah Pak Lurah iki sih Joko to ramu mboten iki sak iki oh monggo Pak Lurah mari badhe milih sinden kula monggo. Mungkin sing lanang tak matenane.
Anjir watun kejem ya kalurah Bayu Bintoro ini ya oke kalau lurah sing burung romo ya oke sebab apa? Ora kok jeneng wedi karo Kyai Putri ora kok jeneng piye-piye ini janjane panjenengane kuwi banget nggone ngesokake pikirane kanggo kemajuane para kawulane utawa para rakyate mulo rabi nganti ali iya ngono ya iya ning ya sing jeneng wong lanang kok nganti ora rabi iki doh nyono cerah nyono dikira wong lanang ora wani rabi utawa wong lanang ukuran lamat-lamat bengesan melu-melu mulo ya ndang entuk pendamping ya nak amin sing dijaluke ya kuwi sesuk kang entuk pendamping dan mantenan lurah mantenan lek ora wayang ngisin nah ya iya sekseni piyai kene kabeh ben rapopo ben menggalih kana ya iya ora larang kok wayangan iki ora larang wayangan iki penak ming nanggap pro bayar lho apa ora gampang lah iya ya kuwi angel ngono kuwi heeh nyuwun menika saking Pak Suharno RT 1 jadi rejo nyuwun sriwuning kan sambal kemangi ya kanggo buka swasana men rasane seger ayo di anu nok di aturke nok ya kepareng arep ngaturke sapa dhisik Mbak Ika Suesti dhisik ya sing saka Tanjung Sari ya ayo jumeneng ngatur ya wah ayo sinden anggere siani gedang ngono kuwi marayu raturung terusnya ambil ngelih motel iya Mbak Ika Tanjung Sari apa-apa ini kaya durung kagungan putra gue siji no oh siji banyak ibu-ibu ya dia nak siji ini calon wong lagi api-api lagi ayu-ayu nih iya nes dia anak luruh terus saya ngelomprot saya ngelomprot oh iya wis tok kita Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra Sarawujeng ngandika Kakang Kanika Putra wonten ing Bali Marti Kunda Manik dinten sak mangke menika ingkang rayipun Jati Murti ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhap pepodo paduka Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra kentong waru doyong pak pong buk bolong kali jadi sama sing gawe Allah nuwun nggih di sampun lo tami yang karya bombong rau sing manaipun ingkang rokok yang sidik pangut dal asung pambakripun diko adi pramesti batara guru namun kosong wangsulipun kepanakipun ingkang rokok yang sidik pangut dal ngaturakan putih astawanipun ingkang rokok mugi kunjuk ngerso paduka adi pramesti batara guru kalau nonton Kakang Narado kula tampi karya bombong raos sing manah amawakono kabagyaning gesang kula Kakang Narado mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kakang Resi Kanika Putra ah inggih sampun mboten kirang praja kibisanipun ingkang neraka ing sithik pangdal-dal dinten ri kanenggan sak mangke menika di Adi Pramesti Bathara Guru apa dene sira Bathara Indra prayogakno nggonira ngadhep Bathara Indra ulul diwiji para mumpu kulun sembahan kulo tansah pinanganing kawi dadan sowan kulo tebi saking sambi kulo namo keparenga ingkang putra pun Bathara Indra ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi pun Surapati kunjuk ngersa paduka sang hyang jagat grinata sembahan kulo para mumpu kulun ulun lampah karya bombong tias ulun ora liwat pangestu lho untuk merapa marang jeneng para kulo luwun dinggo jimat paripih dayanan ing kasantosan apa dene yama dipati prayoga nanggone ngadhep
kawula nun inggih sampun boten kirang prayogi bisawanipun abdi pun Yama Dipati Rama Wukulun. Wangsul ngersanipun Kakang Radha, Kakang Resi Kanika Putra. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana Kakang Rada. Karo nrikil enggan sak mangke kula wonten ngawontenaken pepanggihan. Pepanggihanipun para Jawata wonten ing Bali Martya Kunda Manik. Mila saderengipun ingkang rayi mbabaraken menapa wigatosipun wonten suka lilaning penggalih. Kepareng nglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayipun Jatimurti. Anggen kula sampun kumelancang wantun hamboyongi dhateng jengandika Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Kakang, Kakang Sidik pangudal-udal. Alah, jagat dewa Batara nuwun sewu, Di. Estunipun sampun ngantos paduka paring pangandika ing kados mekaten menika kala wau jernyatanipun. Panjenengan menika dados dewaning para dewa. Panjenengan menika dados nalindranipun para dewa. Wondene ingkang raka menika menika dados kami tuwaning kayuwangan. Mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri, katimbalan sowan kula mboten badhe suwala. Tartemtu namung mastuti sabda utama paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Malah sak mangke gandeng ingkang raka sampun keparang sowan wonten ing Bali Martya Kunda dinten sak mangke menika. Mboten wonten raos ingkang gumana musik wonten salebeting manahipun ing neraka kejawi namung enggal kula tampi dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Wonten menapa, Di? Panjenengan ngawontenaken pepanggihanipun para dewa. Mangka menika benek lan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedhane ingkang kathah tumunten kababarna nanging mlayu wadi. Dhateng sanjane para putra-putra kadewatan sewawi kula dherekaken manjing sak lebeting kayiwangan. Mugia paring dawuh dhateng neraka kanthi jejagongan catur netra kaning kekara isi dipangudal-udal. Kula cemadhang dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru Di Adi Bathara Manikmaya. Andra ingkang puswita rum kasiling samirana mri om sekar gadu Mastunama Sidam Karing Bawana Langgeng Kakang Rada Kakang Resi Kanika Putra. Punapi? Kula namung badhe nyuwun mriksa Kakang. Nyuwun mriksa babagan menapa, Di? Mesthi kemawon Kakang Rada ugi ngraosaken sampun pinten-pinten dinten minggahipun candra. Kayuwangan katingal tentrem tuwin ayem miwah jinem sanggyaning para Jawata anggenipun sami lenggah wonten ing kayuwanganipun piyambak-piyambak. Nanging sabab menapa wonten pinten-pinten dinten menika
katingal wonten hawa panas ing sumundul wonten ing ngawiyat akarya goreh rongeh penggalipun para jawata kakang menawi kepareng kakang amedarna menika saking dayanipun menapa kakang alah dalah nyun mampunten lho Di nyun mampunten mboten ateges kula menika mboten badhe purun katimbalan ngreso paduka di Pramesti Bathara Guru menika babar wisan mboten namung sejatosipun anggenipun ing Raka Gumujeng menika kala wau menika naminipun elok elokipun kados pundi ha nggih elok sabab sing ngandika menika mung dados nalindraning para jawata panjenengan menika minangka dados ratuning para dewa ing ngertos mobah mosi ing jagat raya ngertos dhateng mobah mosi ing para titah sampun malih para titah swantah nadyan kutu-kutu wangato kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka nanging sabab menapa namung babakan kayangan wonten lawa benter kemawon ndangu dhateng Raka Kisi dipangdal-udal menika tumrap kula mujudaken satunggiling pandangan ugi saged mujudaken satunggiling panodi dhateng Raka ugi saged Kakang Rodo punapi ulun menika nalindraning para jawata ha nggih jeng ngandika menika kami tuwaning kayewangan nah dan dipun kados menapakno menawi kayangan menika wonten paridamel mesti kemawon ingkang matur kami tuwaning kayewangan sanes kula kakang menika angka sunggal angka kalih menawi dipun traju babakan yuswa langkung sepuh kakang Rodo tinimbang keng rayipun manik moyo turta kula menika minangka dados nalindraning para jawata mboten badhe awantun ngungkuli pangwaosipun pujangga utawi kami tuwaning kayewangan dosa menapa badhe kula sandhang menawi kula wantun ngungkuli dhateng pangwaosing paduka Kakang Resi Narada ing ngangka tiga adhedhasar menapa dene kula nyuwun dawuh saking Kakang Resi cobi panjenengan Kakang Rodo kula aturi naliti mboten wonten ing atasipun kula ingkang damel cangkriman tumuli cangkriman menika kula batang piyambak mesti kemawon ingkang batang tiyang sanes Kakang Rodo alah dalah menjenengan menika saged kemawon pados karti sampe kesupados ing neraka munjat ngersa paduka di Pramesti Bathara Guru ha nggih nggih mboten dados menapa menawi jeng ngandika andangu babakan gara-gara ing sumundul wonten ing ngawiyat menika istripun mok monggo samun sami dipun petang gara-gara ingkang saged sumundul wonten ing kawiyat menika petanganipun wonten kathah menapa kemawon kakang setunggal lemah sangar kayu aeng menika ugi andadosaken gara-gara kayuwangan nanging jagat sakmangke mboten wonten wujudipun lemah ingkang sangar mboten wonten kayu ingkang aeng sedaya sampun tawa tawi tawar saking kridanipun para titah ing mapan wonten ing Janaloka kasinggian kakang angka kalih menika menawi wonten satunggiling brahmana tapa sekong anggenipun semedi wekasan daya kekuatanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat mengkaten kakang nggih namung kula titik kanthi paningal batos jagat sakmangke dereng wonten satunggiling brahmana ingkang alampah tapa mboten wonten ing angka tiga nggih menika menawi wonten titah ingkang badhe ngungkuli dhateng pangwaosipun kayiwangan menika kiyang andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan contonipun nalika Prabu Naga Pracana lan Pati Sekipu etak-etak api-api nyuwun widodari ning jane kepengin dados nalindra wonten kayiwangan nah menika saged andadosaken gara-gara ning kayangan nanging samangke para nalindra-nalindra mboten wonten ing kepengin ngungkuli pangwaosipun paduka di Pramesti Bathara Guru menika ugi sanes ingkang salajengipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli madeg brahmana mongko dereng purna dharmaning kasatriyan lah menika gandadosaken gara-gara ning kayiwangan inggih kakang inggih menapa wonten satru ingkang lereh kasatriyanipun tumunten madeg brahmana mboten wonten sedaya tetep ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak kula titip priksa mawi paningal batos mboten wonten satru ingkang wantun lereh kasatriyanipun tumuli madeg brahmana namung samangke nadyan kula tiling-tilingaken di ewa semanten nasih ketutupan roning salomba perkawis menika ing andadosaken gara-gara madyaning kayangan Suralaya kanthi sasmita ing kados mekaten menika kala wau katitik
bila titah ingkang damel gara-gara wonten ing kayangan menika mboten lur wong loro saudan telu saurupan menika mboten wong limrah nanging pancen winong-wong dening dewane winong-wong dening sing kuwasa ketitik nadyan sampun kula waspaosaken kanthi permana jati ewadene titah menika dereng ketingal sinten naminipun lan niatipun menapa lah kok menapa ing dados gegayuhanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat saengga andadosaken gara-garaning kayiwangan mekaten gagah nggih menapa adikku ingkang semalah sampun prisa kabedhau dodho kula kapendheta manah kula sasampunipun kula midhanget sabdanipun Kakang Trada malah semunipun radi kuwatir saklebeting manah kula kuwatir ipun ngados pundi krana panjenengan paring dawuh wonten moganing titah utawi titah ing kepingin gadah gegayuhan nah nyatanipun titah menika dereng sagedipun mangertosi sinten krana panduka Kakang Trada paring dawuh menawi tasih ketutupan roning salomba inggih inggih leres kok di kula mboten badhe atur dura mbok menawi andang dhateng ke putra pun Bathara Indra sinten ngertos Bathara Indra saged mangertosi Indra wonten timbalan apa kita ngawruhi titah sapa ingkang bakal darbi gegayuhan nganti daya kekuatane sumundul ana ing ngawiyat iki Bathara Surapati ulun naden kapejauna kula nderek kula ugi mboten mangertos jumbuh kan jawipun Iwang Pikro Narada nadyan sampun kula tilingaken paningalipun ingkang putra pun Surapati parandene boten saged narbuka pepeteng ingkang tasih sinandhi dening panguwasaning Gusti menika pukulun nuwun sewu pukulun upamiya paduka saged paring dawuh dhateng abdipun Yama Dipati nadyan tanpa kadhawuhan kula piyambake ngembadhe mudhun wonten ing jagat hanjabut nyawanipun titah ingkang wantun damel gara-gara wonten ing kayiwangan menika pukulun iya iya mau dipati nanging emane titah mau durung dingerteni sapa mula kangsa ngkuwi den saronta sawetara mbok menawa kanthi sarana sabar iki mengko bakal tinarbuka sarta bisa mangerteni sapa ingkang bawe gara-gara kayiwangan sarta titah sapa ingkang duwe panjaluk ingkang kekuatane nganti sundul ning kayangan Suralaya. Ah, menika langkung prayogi, langkung prayogi. Kula kinten sedaya perkawis menika mboten saged dipun candhaki nanging sedaya badhe padhang sak mangkinipun waton kanthi nampa kanthi ikhlas. Samangke dawuh dhateng Sanghyang para widodara widodari para dewa para dewi supados sami kiat tanggenipun nampi pacoban saking jagat menika kala wau srana wujudipun gara-gara dipun tampi kanthi ikhlas kanthi srana mekaten kula kinten saking pamrayoganipun ing neraka Gusti Bang Dalu-dal sarta atur waliyanipun ing neraka dinten samangke titah menika anggenipun gadhah gegayuhan wonten sambung rapetipun kaliyan kayangan di wonten sambung rapetipun kaliyan kayangan margi pamotaipun titah ing mekaten menika kala wau menawi boten wonten sambung rapetipun kaliyan kayangan tartemtu boten badhe damel gara-gara wonten ing kayangan lha ning menika nyatanipun kekiyatanipun saya ageng panasipun saya elok kados mekaten menika di Adi Pramesti Bathara Guru sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesongko Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya ong kurdukura reka kiri kiri nanggono magawi ogelari rowang wang ong ong didhemadaning kayiwangan Suralaya nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Iwang Pikulun kanika putra ingkang pungkasan agaré legek madyaning Datulaya bali marti kundha manik nalika semanten nadyan Iwang Pikulun jati murti Iwang Pikulun Bathara Guru kendel datan mubah datan musik nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare meganter wadu jare mangerja
nginang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger jawi piang ngarso tangkepe nguri kok sebal bonamuk apa to kang dadi darunane ora ana apa lo jaweting kang damel geger madyaning kayawangan kejawi wantun wantun wonten satunggiling titah pujangkara ingkang wantun minjah madyaning bali marti kundha manik akarya geger sanggane para dewa para dewi samya nguningani dateng titah kala wau mangun baing sanggane para jawata kanca piyak-piyak ana daya ana titah munggah ning bali marti kundha kanca piyak-piyak wene dalan silaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Kakang Rodo Kakang Resi Kanika Putra. Ah, menapa iki? Sak menika sampun kadenangan.
sinten to titah ingkang gadahi pepinginan. Jebul nyatanipun dipun prisani kanthi netra batin mboten saged katingal krana titah menika pancen dugal kewarisan. Menika ingkang sowan wonten ing kayuwangan mboten pangling rak menika Bagong putranipun Kakang Ismaya. Ah, lho dulu tenan. Perkencang warudayong, pak wong. Ah, lagu mele. Bagong ki ya ngerti dalan ning kayangan ta ya. Nganti tekan kayangan barang ki ngopo bocah iki? Ah, Di. Nuwun sewu. Nadyan Bagong menika namung atmajanipun Kyai Semar Badranaya, Kakang Ismaya namung nuwun sewu panjenengan sampun pirsa piyambak. Jam terbangipun Bagong. Menika menawi panjenengan boten ngatos-atos, ah menika mangke panjenengan saged wah kewirangan lho, Di. Inggih, Kakang. Kula badhe ngatos-atos. Inggih. Ah, dalah bocah kok nekate ora jamak-jamak iki ya karo sapa ngono lho. Kok nganti Bagong kok tekanangan ki wigatine apa? Lho ta. Ponokawan Bagong. Sawise satata nggonmu ngadhep padha rajo sak praptamu, Bagong. Ono kawan Bagong. Lah ra edan ta iki? Mulane kan mau dirasane ora nyaut. Lah bocah edan nggih Bagong. Wah, jan wis ngeget-geti iki teko iki. Lho. Teko dengkul kita iki ora iki Betara Antarada. Wah. Dewa. Waduh, nyuwun ngapunten Bu Kulon. Mohon maaf lahir batin. Iya. Wah, bocah edan ora. Niki kadewatan to? Iya, iki kayangan Suralaya. Waduh. Monggo kula ora numpak sepur lho. Lho. Kok ora numpak sepur iki? Lho, jare Surabaya, Suralaya. Wah, edan tenan iki. Waduh, pirang-pirang iki ya, Dewa. Iya. Sopo iki? Lho, basa kita iki. Sinten Bu Kulon? Ulun Bathara Indra. Waduh, Bathara Indra. Wah, iki Dewa kok untune pasangan. Iki asli nggo ngletak ndrasmu iso pecah. Wah, Dewa aja ngono. Jangan gitu. Beneran sapa? Yama Dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Wedan. Werna-werna. Niki punen Bathara Guru, dewane para dewa. Lungguh kita iki. Edian lho. Hah? Kita iki kandhan-kandhanane. Yo, duel yo. Lho. Dewa kok ngepleki ya ora. Kita iki lunggu kok. Ngono. Kuwi Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Hyang Bathara Guru, kuwi Sang Hyang Manikmaya, sesembahaning titah sak Madyapada. Lah kok kita dilajikan tanpa tata krama? Sembah sujud kula. Iya Bagong ora dadi ngopo? Pukulun. Ana apa? Astani pun sekawan. Berarti bojone loro. Ora Bagong. Kabeh widodari dadi kelangenan ulun. Waduh. Temonjo. Ha iso ngloro-ngloro enek tangane papat iki. Ki iki iso dikandani ora kowe? Kowe tak tendang genti lho pokoke. Kowe sapa wae jenenge? Ulun rada, ulun kami itu aneh kayangan. Ayo kok sikek santai. Waktune isih sewengi kok kesusu-susu. Bagong dalem padha kanthi raharja sak prapta kita. Nareng sambe pitu. Tansah pinayunganing kawidadan nareng sambe kala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem. Sampeyan dekem kula antem. Kita kuwi titah ingkang kladuk gecul kumarucul. Nggih. Ulun gedhe palimarma ulun Bagong. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Pangestu ulun tampan ana. Kula mundhe nggo jimat paripe. Dayana ing kasantosan Bu Kulun. Iya Bagong, prayogakno nggon mulungguh. Aja sak kepenake dhewe iki mapan ana ing kayangan. Mekaten Bu Kulun, nggih kula ngertos Bu Kulun. Niki lho sing marahi niki. Ceret angkringan iki, Bu.
iku Kakang Narada. Wala. Sampeyan ngene iki sepo niki to? Iya. Kakang Narada? Iya. Kowe rada raja sak praptamu, Bagong. Pengestunipun Kakang Narada. Sing Kakang iki kono wae. Kowe ping bola-bali lho kowe njongkong ke aku. Iki dadi masalah iki. Masa aku mengeluk Kakang ora entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah, gek dasar kita ki bator e. Weh. Ngino karo aku kowe. Kakang Narada mbok inggihipun kajengipun mboten menapa-menapa wong disebut Kakang kalian Bagong menika mboten menapa-menapa. Heh, ngrungokke ora iki. Inspekture muni ngono. Kowe ora entuk. Ya, wis tak tampa. Pengestuku tampan ana. Pengestunipun Kakang Narada. Kula pundi nggo jimat paripe, Kakang? Wah, jan ke kayangan kedayaan kok ya wong edian kaya ngene to ya. Wah, kudune titah ki sing apik-apik kaya to sing cuwan ki Janaka utawa Kresna ngono ku ya dadi ketok apik. Sepisanan sowan kok Bagong ki njur maksude kepiye coba? Kakang Narada. Mbah. Ampun gresula Kakang Narada. Ampun emosi Kakang. Niki mengke padha karo mengko libukan Kakang Narada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong Podolarjo sak prapto kita Bagong. Nun. Kita Podolarjo. Wita sapa? Kita. Kita piye maksude? Pripun kula radong? Kita kuwi Podolarjo. Kene-kene tak andani kita iki kowe. Oh tak tonyo modar wae. Lha ngekake jeneng Bapak Semari Bagong emang diganti kita. Ngene, kita iki basa kayangan. Oh, nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh nggih, Kakang Narada. Nesu Kakang Narada iki. Guyon kok njur orang senyum blas. Ora ngono Kakang Narada. Kakang Narada kula aturi sabar. Sampun mboten saged. Bagong saya semayane. Kita Podolarjo Bagong. Nggih, Bathara Indra, ulun wilujeng. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki mung dewa. Lho, ha iki nendi? Iki ra nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene-ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki. Kangene ora kaya ngono. Lah piye? Ae ora. Dewa kok kok nyanyi ora. Berarti sampean sok klithian golek kaset bajakan. Kakang Narada. Wah, kula malah mboten wantun bagekke bulun, ndak malah kewirangan. Bagong Podolarjo. Ya ulun tampa. Bathara Yama Dipati, kita padha slamet to, bener ya dadi. Lah rak tenan ta. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya. Beneran Narada? Ngapa? Nika sing nang mburine pukulan Bathara Guru nika ya widodari. Ha iya kae ya widodari. Ha kene widodari ana sing elek. Ya muni ayu kabeh. Kae sing gedhe kae ndebombok semana. Oh, widodari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Ora nyampe nake dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdining widodari. Wis milih sing apik-apik, widodari kok luwuk. Luwuk kok jejer dalang. Kowe kowe. Wah, aku. Sakmene nake dhewe ya. Bagong. Wonten dawa apa kulun? Ulun bakal nyuwun periksa. Nun nggih. Badhe nyuwun periksa menapa, Bu?
apa to sebabe dene kita munggah ana ing kayangan Bagong? Ngeten nggih, Bu Kulon. Kulon niku ajeng teng kayangan niku keblusuk. Bola-bali keblusuk anggrek gunung kula unggahi. Anggrek gunung kula unggahi jebol dudu kayangan. Medon meleh kula. Kita wonten gunung gede tau unggahi. Dudu kayangan, medon meneh kula. Lengung unggah ngrekoso le medon meng maplurut. Atrembelane to ta iki. Lah nek ora ngerti alamate ya ora usah tekan kayangan. Ha ya kepengen ngoyo. Wani ate njujuke ning kayangan to ya. Kaya-kaya apa ora. Basane Islam mutu. Ha. Bareng ngoten wae pengae pirang-pirang. Munggah gunung tekan kok ketemu juru kuncine. Niki Suralaya dudu iki Gunung Merbabu medun. Munggah meneh iki Suralaya dudu iki Gunung Kawi medun. Munggah Suralaya. Munggah gunung iki gunung ngendi? Gunung Kentur kok ora mblendruk. Werna-werna wae gedhe cilik tak penak kabeh. Nekat kok aku lho. Iya, Pak. Nggih. Ah, terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misale wonten tulisane Gunung Siulauli. Siulaulu. Ah, Siulaulu dalam kurung Himawat, dalam kurung Himalaya. Berarti iki langsung kula penak krakal-krakal. Wes kaya panjat tebing iki kok. Tekan pundi wau sing ana alun-alun gedhe banget wau. Ora ana wite kabeh nggon panas sing ngencang-ngencang. Rebat kepanasan. Rebat kepanasan. Iya. Nek cara jagat perempatan ora. Rebat kepanasan kuwi papan kanggo titah ing bakal suwan ana ing kayewangan dikeparengake pun api mboya. Gumantung ana rebat kepanasan. Nggih teng mriku. Rebat kemarin terus wonten gapura gedhe banget. Tulisane tulisan Kawi. Bakso Kawi. Wah, aja mlebu rawani kula arep dedek. Jajare wonten gapura meneh tulisane Suralaya. Ini jelas jebul. Ditunggu karo dewa buta loro. Sinten pukulan rada? Kae buta loro sing jaga rebat kemasan kae Cingkara Bala, Bala utawa Upata. Ah, jenenge Cingkara Bala, Bala Upata. Kula arep mlebu kayangan dipenggak, diatungi gada. Siji nggawa gada, siji nggawa pedhang. Aku ki arep kula kula niku ajeng sowan pukulan Bathara Guru, ora kena. Terus kula langsung megarke efek-efek set ngoten. Mriki mlumpuk mriki. Saman jenenge sinten? Jingkara Bala. Saman jenenge sinten? Jingkara Bala Upata. Wah, cincir repit gula batu gejepi. Bocah kok idene werna-werna. Lah ya terus, ah kula terus drusel mlebu. Drusel mlebu kae para dewa-dewa do ander. Pasewakan ngendikane niki bar Dewa sing mburi dhewe kula takoni, "Pulun, niki sekanten apa? Ini baru ada pertemuan." Dewa sing mburi dhewe niku sing Betawi kita nggih. Iya. Basa Indonesia. Iya, iya. Terus kula brangkang-brangkang munggah repat anu Datulaya ngenaminipun Bale Martiu Kundomanik. Iya. Terus sak banjure, "Ning ngenten po, Kulun? Kula niku resah." Iya. Hati kula resah dan gelisah. Iya. Menduki di sini. Di sudut sekolah. Tempat yang kau janjikan. Ini lagunya Obi Mesak. Wah, ini dewa sok nyetetep. Wah, aku kok malah kejeglong-jeglong. Mudar kena hari tak pancing dok. Katut kabeh. Resah hati kula pukulun. Pokoknya sedih. Sebabnya Dek
wingi niki ora kula jagongan kali Gareng, kali Petro. Iya. Petro niku ngendikake ro Gareng, ngrangkul Gareng, reng. Aku ketemu ro bapak pisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah ro awake dhewe. Gareng muni, "Apa, Tru?" "Heeh. Sapa bapakne awake dhewe kok aku kelingan to. Begawan Salantara, Gandarwa Raja Bali ya Gandarwa Maya." "Lah mau ketemu nang ndi, Tru?" Gareng muni ngoten, "Nang alas. Bapak mengestoni ro awake dhewe." Terus wong loro niku do tangis-tangisan kesenengan atine mergo ketemu bapak. Terus kula takon Petro, "Truk berarti bapakku ya Begawan Salantara." Petro muni, "Udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan. Ana Londo jajah Indonesia kuwi nalika semana kuwi nang tengah alas. Bingung nang kono mung ana kewan-kewan. Terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk meteng." "Ah, munyuk iki nglairke pas Semar leledang nang alas. Terus bayi iki dopeni jenenge Bagong." "Kula kok rada keloro-loro nggih. Maksude pasuryan kula sing kaya ngeten mosok anak munyuk. Kula terus rumangsa kula ora mungkin anak kula namanya munyuk. Terus kula mung niat kula ajeng gugat teng kayangan. Lha niku ajeng nyuwun preso apa kulon? Neng mboten priksa lelara lho." "Iya. Aja nyuwun priksa. Jane asline lho, asline nek Petro Gareng niku dudu anake Semar niku wis ketemu karo bapakne. Lah terus ulun niki anake sapa? Kita ngerti ora pokoke." "Kakang Rodo kados pundi?" "Lah wedi are ora. Ya, bocah kaya ngene gawe kisruh iki lho. Aga dipun dongaken nggih mawon. Adi Pramesti ugi nalika semanten derek sowan wonten ing Mundarandir Bawana. Ngetutaken dhateng Kakang Semar anggenipun kepengin nyuwun rewang wonten ing jagat raya. Dipun paringi dawuh kemawon." "Bagong, nun. Yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu sabab satemene kita kuwi titah pujan." "Maksude? Maksude pripun ya?" "Ngene. Nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat, jagat durung ana menungsa kang ana bangsaning jin. Nalika semana Kakang Ismaya bingung bingleng kenganglangan mergo ora duwe ruang, tumuli munggah ana ing kayuwangan ngadhep aran panjenengan ulun. Tumuli ulun larapake sowan Iwang Pikulun padha wenang supaya diparingi ruang utawa kanca nggone mudhun ana ing jagat. Nalika semana ayang-ayangane Kyai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana. Wekasan wujud kita Bagong, mula kita kuwi kedadean saka ayang-ayangane Semar Badranaya." "Kula?" "Iya. Dadi kita yen goleki bapak, ibu kita kuwi ora ana. Pancen ya ora ana temenanan Bagong." "Nek wangsulan kaya ngoten niku ora sah raya-raya kula mendaki Gunung Himalaya. Kula wis tau entuk cerita kaya ngono sing critani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, "Dana bapakku sapa to Mar kok kowe iki blas ra mirip karo aku." "Semar cerita ngoten niku tak paido. Ha Bagong niku wong sekolahe ming diapusi kedadean saka ayang-ayang. Anak sampean nek iki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa, mbok coba ayang-ayang kula niku manggawe wong wedok sing ayu banget. Tapi iso mboten? Lho niku butuh bukti ora mung waton omong. Masa wong gumrane jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu ming dicipta saka ayang-ayangan. Mana mungkin? Enggak akan terjadi." "Bagong, ngapa meneh iki jarat iki? Ulun ngandani ya. Ulun ki nalika semana nekseni, aku ora butuh saksi. Saksi iso disogok. Aku ora butuh saksi. Saksine Iwang Pikulun Bathara Guru saksi sing ora iso dibuktekke. Saksi golek-golek kok. Nggih to? Apa kula rada muni urung aspalan wae? Nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa, saksi bayaran.
jagat iki ora jagat iki serius aku. Iya Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik. Nek kula suwan teng kayangan men dipameri Bagong dumadi suka ayang-ayang. Kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Sani kula tak takon, sampeyan iku dewaning para dewa. Dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi nek mboten takon Bathara Guru. Hah? Samana-mana kendel mamon pukulun. Bathara Guru kok meneng wae. Terus ayo gak ditulis ning blabak apa pelajarane? Kok meneng wae ora? Kakang Rodo kados pundi? Ah, kula cemanggaken, kula cemanggaken. Aduh, kriwian tadi kerajaan, geguyon tadi tangisan iki mengko wedi ora geger ora karo-karo anak Bagong nganti kaya ngene watrawe. Oh, ndaran, kula tak takon sapa? Mongko. Perhatian. Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti pukulan Bathara Guru gak iso. Wong cara apa meneh iki? Menjelasno. Sapa to? Bapak Inyong Wirataya. Mau wetan saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe-rawe tak rantas. Malang-malang tak putung. Trima Bagong modar ning kayangan ra masalah. Tegese, tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan isih dawa kula seneng. Wong golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Teges tegesan tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek pikulun mboten ngerti, bapak kula sapa? Kula mung dapusi sebuah suasana saka ayang-ayang. Aku ora nrimo. Tan trimane Bagong. Sampeyan ngerti nek Bagong nesu. Pirsa ta? Siji, Bagong ini nesu mesti bengok-bengok. Loro, panganane kancaku tak entek kabeh. Iki Bagong nek nesu. Niku mula ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sampeyan ajeng mengandalkan sapa nek sampeyan ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nang mburi kula niki. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar jeblug dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dupeni. Edan ta. Iki keflaki wae jajal iyae. Rasa semangkean. Napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara Indra ajeng ngundurke kalih Bagong. Iwang Pikulun Bathara Guru ra mari keterangan bapak kula rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Sampai ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan. Bung, mastu sidam sekaring bawono langgeng. Oh, ngilahi ngawi geno mastu sidam sekaring bawono langgeng. Sekarmayang edan tenan ora edan kowe arep ngopo Ndra lho kowe sampeke ora payu main film saiki kowe dadi dewa ya film apa saiki Dono Kasino Indra ayo kowe arep ngopo kowe ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing kayuwangan ngertiyo iki kayuwangan ing Sudarma ulun ulun kiat majane Iwang Pikulun Bathara Guru yen nganti kita bakal ngamuk ning kayuwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra bagus bagus kuwi sing tak karepke percuma aku urip ning alam padha nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku aku ora iso sungkem karo wong tuaku ora ana gunane Bagong diuripke ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku pancen tak jarak pancen tak sengaja tak dudul kanepsa ning para dewa-dewa sing do mapan ning kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya, dewane blas ra ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong, Bagong ana masalah apa? Ora ana blas. Mbekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka, Werkudara Puntadewa, lagi sedih-sedih nek dewa do teng celurut rebutan. Nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon? Nek sing sedih
wong duwe derajat, duwe pangkat, dewane do teko teng celurut do pecisan. Barang sing sedih kawula cilik wong melarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men, ngono ta? Semangkean. Barang apa mendelik ning arep aku? Kulun bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Ya ading aku kere, heeh. Kita bali ning Madyapada. Ora iso. Wis tak niati aku mati ning repat kemanasan tak lakoni. Mergo ngerti ya, aku sowan mrene iki ora ijen. Lho, nggawa Madyapada. Nggawa bojo. Panjen bojoku wis tak tanting. Yem. Karo munggah ning kayangan. Aku mesti ra bali, aku mesti mudhar wae melu mati ra. Gandeng kula tresno kali Mas Bagong, sebaya metu sebaya mati, omah ditinggal kula nderek sampean. Iki samyem nunggu nang repat kepanasan. Kepanasan kae buan pecah sirahe mbok men. Aku nunggahane wis berdua, dua sejoli karo bojoku ndro. Dewa iki ora malati nek karo Bagong. Italiane iki jangkar karo dewae do kewalat kok iki drandr ora ana sing kewalat babar blas. Kok numpangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sermu piye? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba? Sing jeneng wong bebrayan ana nang alam padang. Sing wis resmi dijabke karo kawula kuwi aja nganti ditokke njob. Ben duwe anak, ben beputra. Aku dewa kok malah ngaran ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sama metu njaba metu berarti titah iki sing do kurang ajar iso melu-melu karo dewa. Wis nang ditok njaba ta. Kita sing metu njaba. Mah. Beda e. Tegese metu nang repat kepanasan. Endra, le omongi sing genah aku ndak malah kewirangan kowe. Ayo takjak metu nang repat kepanasan ngono. Takjak metu nang repat kepanasan. Sire karepe. Bakal tak jarwani sapa wong ngatuwa kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti. Kowe aksi tipu-tipu karo aku ya. Kowe ngapusi karo aku. Buya, ulun ingkang ngerti. Najan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Apa mau Honda? Buya. Buya ya apa kulun? Buya iki ora. Oke. Nene aku nganti ngapusi aku mboyak mikir dua kali lho. Yang ngritikan dari terus kata-katanya diiku. Mesti lah rampungi kowe. Aku ora mikir, aku ora wis mboyak mikir kowe iki dewa mboyak dudu. Pokoke tak rampungi tenan. Ulun mboyak wedi. Padha aku ya mboyak wedi. Nek ngono ayo saiki dineng repat kemana. Nek nganti kono engko kowe ra ngandani aku aja takon dosa. Ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah. Ning mesti sira mesti bakal mboya. Mboya tak wenehi apa ya? Kamelasan. Mergo aja kok kowe warung wis saiki aku niat mboya bayar. Wong edan ora metu njawab kramasi epek-epek. Aku wis bar kramas bisa njawab. Akarmu gak kayangan mau wis bar kramas yakin sumpah. Aja dikramasi nggo epek-epek. Indra junjungan metu njawab ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak junjung metu njawab malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tokke njawab wis dijunjung. Model piye kowe tak takon. Ayo arep omong apa kowe? Oh,
Kakang Rodo, kenapa? Ngantos bingung anggen kula nanduki dhateng kono kawan Bagong. Mboten nginten menawi Bagong kang menggah wonten ing kayangan. Alah dalah, kula menika menawi mboten sabar kados menapa polah kula. Lha dewa apik-apik nang kayangan disembah karo para dewa dunake ceret. Are ditumpangke nang kompor barang ora trembelane ora. Ning, nuwun sewu. Napa sing di aturke Bagong menika menawi dipun tampi nganggo nalar kamanungsan tartemtu badhe damel mangkel penggalipun nanging menawi Bagong menika dipun tampi tiyang ingkang kaduk gejol kumarucul menika mangke mboten badhe kraos wonten ing manah di inggih. Namung sak mangke kula kedah kados pundi Kakang? Kemar paduka. Nyatanipun ngawontenanipun Bagong dumadosipun inggih mekaten menika kala wau. Ah mangke dipun perpeki kemawon. Nek Bagong ora gelem mundur utawa gelem bali wonten ing jagat, ha inggih nyuwun mampunten wong nyatanipun titah ingkang sampun keladuk wani kurang keduga. Dawuh sangganing para jawata supados nyingkiraken dhateng pun Bagong. Nanging menawi Bagong sak mangke berguguk utawa waton ya diguru kedah paring dawuh sak nyatanipun mekaten Kakang. Inggih. Menawi ngantos pagi Bagong tetep ngoyak dateng kula. Bagong menika kalian sinten-sinten mboten ajrih. Ning paling wedi karo Pandhawa, Pandhawa sing bayar Bagong kok. Ngaten nggih Kang. Inggih, inggih sampun mangke dipun pasrahaken dateng Pandhawa kemawon. Menawi Bagong tasih kados mekaten polahipun. Utawi dipun pasrahaken dateng sanak kadangipun. Inggih menika nalika gareng kalian Petro. Mekaten Kakang inggih. Ih, nah ingatan kula ingin badhe merpeki dateng pono kawan Bagong. Mangke kula ingin badhe melabaraken sejarahipun Bagong Kakang. Nah inggih di kula semanggaken Yomo Dipati wonten dawuh. Ketapno sangganing para jawata kinen ngundurake Bagong mbuh kepriye carane? Nggih, ngestaken dawuh. Yen pamit madal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ulunedya tedhak saka Sela Kandha Warubinanggon manjing jroning Suralaya. Kakang Rodo, menapi nderek supados dipun bibaraken sangganing para jawata, para widodara lan widodari Kakang. Ah inggih, inggih. Nyun pamit madal pasilan, ngatos-atos sampun kados lari alit. Purno gadining paranggilan sanul sasu kundur kedatun jelok jangking gambar kencolok kenapit gambaran gading kadirakan sangganing pulomban cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sama ngambil upacaran ing prabun kawis tinggal saking mandro tindak nyosri noro noto katon ngirang penggaling sang noto wau Thank you.
Dibuka swasana ning limbukan no sowan menyang endi sowan ana ing lapangan Klampok nek ora kleru ya penyane bapak lurah saka pemerintah desa Mbrosot ya sing wis keparani bali karo awake dhewe supaya bengi iki sowan ana ing lapangan Klampok ora ning bali desa jarine ora bakal muat menampung wong delok mula penonton mula dipindah ning lapangan kene. Ya, ora dadi ngopo. Ya, ujube ya pancen apa jeneng iki bersih desa lan utawa bakal miwiti wayangan sing bakal dianakke rutin saben taun dijongko dening Pak Lurah. Oh, ngono. Ya. Ya ora kok awake dhewe terus nanging dalang iki ya pirang-pirang mula diratani. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Tur yang ngono kuwi gumantung karo masyarakat kok no. Iya. Masyarakate ngersake sapa? Ya dhewe nek didhawuhi meneh ya matur nuwun dene yo. Engko genti liyane ya alhamdulillah. Iya. Ngono ya. Heeh. Mula luar biasa bengi iki gelar seni sing wis diadani beberapa hari sebelumnya, la wayangan kepeksane pancen ya rada kliwat dinane mergane nalika semana Pak Lurah rawuh ya rada nrepek. Iya. Mulai untuk dina ya untuk dina tanggal papat iki sing selo. Iya. Ya wis ora dadi ngopo mak sing baku iso sowan neng bali desa Mbrosot sarta iso panggihan karo para kadang-kadang pepundhen pinisepuh mitra kawruh
sing padha lenggah ning brosot kene. Lah iya, pancen ya kaya ngono. Lan iki dipapanake nang lapangan Klampok. Terus iki awak dhewe didhawuhi nggawa sak komplite kabeh no, sak panggung, tenda, gamelan wayang, sound system kabeh saka awake dhewe. Wis pemerintah desa ora kepengin kerepotan anane mung ndelok karo ngliwet. Iya. Mula awake dhewe ngat wajibe ya kudu ngaturke panuwun. Iya, pancen ya bener. Heeh. Lan bengi iki dirawuhi bintang tamu loro. Ya bintang tamu, aku le maringi dawuh ya lagi beberapa hari kepungkur mbi mangke ditambahi Pak Seono kalau Den Bagus sing ngarsa. Ya. Kowe mau kok bintang tamu loro sing bersebelahan iki piye? Ayo saiki bintang tamu iki arep jodhoke sapa? Wong saiki nek do golek jodho iki gonta-ganti. Ya. Biyen Den Bagus sing ngarsa senengane nek ngejak Mas Gareng Rakasiwi, Mas Gareng Rakasiwi ora ana. Den Bagus sing ngarsa isih. Iya. Ayo apike digawe ora ana. Ha iya. Ayo senengane kowe iki natoni dhisik kok ya. Ya diaturi jumeneng nok Den Bagus sing ngarsa iki mbi karo Mas Seono. Iya. Mas Seono kuwi ya ora kalah senior karo Den Bagus sing ngarsa. Biyen ya dheke ya malang melintang ning apa jenenge iki? Hutan Belantara. Iya. Iya, ngaturke panuwun. Eh jumeneng kabeh wis. Heeh, wah. Seneng. Waduh. Lah iki saiki mundak nganggo bros barang iki lho. Mergo melu aku tak ragati. Wo, wis tak tukokke ora mung bros. Karo lurup sak ngorine barang wis tak tukokke. Kuwi kanggo persediaane Bagus sing ngarsa. Urung-urung kok nyandak pati. Lho, pati ki hake Gusti. Sing marahi mau Pak Lurah. Aku ki lurahe sapa? Lurahe kene rencanane taun ngarep dalange tetep Mas nek tesih urip. Ngono kuwi. Oh. Lah dadi aku nular omong ro kowe. Oh, ngono kuwi dadi nek isih urip aku ya takon Mas Eno siketoke sikek ngarsa ngono kan. Neng kowe rasah layat. Ora. Wong kowe neng ngarepku. Hah? Ha neng ngarepku neng dindi tetep isih ana. Oh. Masih ada. Sih ana. Iya dong. Waduh. Ya mek karek siye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wah, elah. Saploke lara meh mudar saiki tapi teh. Aja. Iya. Lah ra ngerti iki fakta. Fakta piye? Fakta, Mas. Setahun ra iso ngopo-ngopo. Sapa? Seono kuwi. Ha disantet iki kok. Lah ora terus kondang. Oh. Ya ta? Ming arep kondange dadak nyantet kowe. Nyantet tegelan iki. Heeh. Ha ning tak tulungi wong nyatane ning rumah sakit ya tak ragati. Oh. Bareng iso ngadeg, terus tak goleki gawean ning nggon toko cet ya lho. Heeh. Sing gantine balon ngene-ngene kae lho. Ha, biasane ming ngono kuwi. Wer ngono. Biasane nek wong elek iki mah ngelek-elek kancane sik sing apik. Heeh. Sampeyan kok lek rada rene lho. State-nya di depan. Jejer iku mawon, Mas. Hah? Kek ketok kembar. Jejer karo sapa? Eh? Kok kembar? Ayo karo sing padha. Oh, mosok selano. Ya, iki acara apa, Mbak? Mboten bagus sing ngarsa. Wah, wayangan mengene iki. Ayo wis ngerti wayangan koyone ketoprak. Mbok sing logikane iki dong lho. Iki merti desa. Ah iya. Desa Brosot. Brosot. Kenapa disebut Brosot? Lah iki anyar iki. Anyar iki. Sakit mboten Mas Nen? Aku ora iso. Ora anyar kok. Ora iso nek. Kenapa niku? Tak takokke piyayi kene sing ngerti. Iya. Oh kuwi ya padha ora iso kok sih. Oh ya, ngerti. Nek ora iso ditekokke kok. Brosot ki padha karo brojol ngilang. Oh ora. Mergo mbiyen ana piyayi kene tukang nambani nek dibayar moh. Oh. Nah nek arep dibayar malah ngilang. Oh. Beda ro dalang. Piye nek dalang? Ana nek dalang nek rung dibayar rung mulih he. Hah? Loh, mergane ngenteni selo penonton. Ya ora ya mung. Apa dalang yak-yakan rono-rono rek ya ora. Dadi wis tancep kayon medhun tetep rung mulih panitiane pundi niki ngono. Kuwi tetep rung bayar. Oh nek bengi iki tertib. Tertib bengi iki mau Bapak sapa jenenge iki? Sing ngasta dadi pendara terus nyedaki aku. Sakniki ora mbincang sakniki. Oh.
jebul ora tertib ngarsa. Ora kuwi. Kok sakniki wis biasane benjang, ambenjang. Anjing bintang tamu to, ngangge. Biasane sinten ngarsa. Nika nek ora dikekke sakniki, tekan esuk-esuk ngintil kula aku. Sorry aku nek ngintil kowe wong ngono aku wis dilunasi minggu wingi kok. Berarti saiki mung kari nyambut gawe tok. Lah sing cilaka kula. Ali ngabari riki e. Lho, kek kepiye? Kowe wingi tak jak piye? Melu ngisi acara limbukan apa tak ajak golek duit ora to? Oh iya ora. Lah iya. Ya wis ya wis cepet-cepet kena nggo tukon banyu, heeh. Dadi kowe arek adus dhewe ngono. Senengane kok dhewe. Ora ngrembug kok ngono. Awake dheki ngrembug nglipur para warga ora ngomongke kaya ngono. Sing perlu dilipur ki kowe wong nasibmu ketimplak-timplak. Ngono. Ha iya. Piye kene iki kondang ket mbiyen iki kesejahteraane apik. Sopo to lurah aku kaget kok. Jebul Yuli lurah iki. Aku ya ambian ki kancaku kok. Aku ora tekon Jul. Ndes, gondes aku ya ngono. Wes. Engko se karo lurah kok ndes. Ora ora ngerti sejarahe. Ngopo to? Kancaku kok kuwi Yuli iki. Anu Pak Lurah. Pak Lurah iki mau. Pak nggih, Pak Lurah iki sapa Endes aku ngono. Aku kowe kuwi. Aku ora percaya. Aku tekan anggene kok iso dadi lurah kok. Wedang. Lah kowe ora ngerti sejarahe kok. Kok piye? Angger ana si Arem Jago ro dheke diajar. Dadi yo jago dhewe dheke lagi dadi. Ning yo. Ayo aku yo gumun wong kaya ngono kok dadi yo. Lah iya ta. Nah aku malah ora apa-apa. Piye ta? Nah aku ora apa-apa wong kaya Pak Lurah. Sopo mau Pak Lurah Yuli? Yuli. Kaya ngono ku ora apa-apa. Sing penting panjenengane seneng ro budaya. Nah, ambangane lu apik-apik ora tau nanggap wayang. Lah apa? Lho ngopo? Ngopo? Apa meneh ora nanggap sehono? Eh. Lho, tak duke. Kelurahan liyane iki ya do nanggap wayang ning dalange dudu kowe. Ora ngono. Ya wis apik kuwi. Wah, kowe iki cilaka malah. Tegese apik. Malah ya apik iki piye? Pemerataan. Oh iya, apik banget. Bar dalang nom-nom. Ada terus ajaran. Iya. Terus nom sing rada apik. Ngono kuwi. Oh iya. Kowe ra katut kok. Aku lihat nawake ya sapek kok. Yeah. Dalang niku Alungki Seno. Lah iya. Penontone kathah. Kathah. Dalange apik mboten. Ning larang. Oh ngono sing lho ndak moncer ngono lho. Iya. Ngono to. Timbangku dalang apik ning murah. Nah kok ming nanggap wayang sakmono. Oh, mbok Seno. Sira larang. Larang. Aku ya elek lho. Elek ning elek. Elek ning larang. Nah aku ya setuju. Mergo aku ya kerep dijak. Han tulung aku dijake sisan ngono lho rak ngono. Oh engko arep jremis e kok kowe iki. Aku wani muni ngono tenan. Wis tak gawa lho dite. Eh? Ora apa-apa. Wis ikhlas. Ikhlas aku wis ngontak le mboncengke kowe. Montore ngetano engko. Wis jelas telung sasi urung tekan nggonku aku. Oh malah ngancam sesuk ora tak jak kowe. Ora usah dijak wong padha-padha ra pepayon kok ngejak. Oh iya ding lali aku. Lah wong gak dhewe sing ditare. Lah iso angkat dhewe-dhewe Mbak ya sih. Ora ngono. Golek bintang tamu ki janjane wis bola-bali. Bola-bali. Kabeh do kebak. Kebak. Sing selo ki ming seono ro aku. Iya. Ah soalé aku ki nganggo istirahat kok. Oh. Ah yo ora payu kuwi kok. Iya. Akhirnya aku dagel kok mbenbengi. Heeh. Kuwi ora apik lho Mas. Ah iya. Tumrap sing ora jundang. Kowe kok lera dundang karo ngudingi aku. Gerak refleks. Waduh ngerti gerak refleks barang. Apa? Elisa ki ure. Iya. Kok yo langsung dumo Elisa. Ayo milih toh. Elisa ki sik endi? Eh, sik endi? Oh. Apa lah wong kerep dijak kok. Ana ra kerep dijak yo ora apal. Nek kowe ra kerep dijak ning lembung. Nembung alus iki ngono kuwi. Sing penting nggon alus, Mas. Nek bab nembung ki harus. Api kok kaya ngopo ora dingerteni wong ya ora dicanggah, Mas. Kaya kowe kuwi lho. Ora. Kowe iki mrene sing ngene lho. Kowe iki ngrene iki sik ngejak aku dadi malah ngelek-elek aku. Jenengan. Soalnya rupa elek kok dapekke aku ndarani fitnah. Ah, oh apik. Ini menjunjung derajatmu lho Mas. Wah iya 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 ta. Iya ta.
Matur nuwun, Pak. Ngono kuwi jenengke. Iya. Nek ya pancen kudu jodohe golek ngono kuwi kok. Lho, iya to. Lah jodoh ming padha ora duwe penemu liyane iki ming. Lah iya. Anu kok terus perawatan apa sing mambu, Pak Bagang? Ana ya kok. Susah. Susah. Pokoke waton teng jeblung. Heeh. Nek padha ya ben. Kuwi ora apik. Ora apik. Lah arep milih piye wong padha kok. Ya ming pengalaman sing wis-wis, seronto tak jak mati, gareng tak jak mati, walau tak jak mati saiki aku ngejak kowe. Ya ora apa-apa. Ini sing penting kan nama. Nama itu membawa harum namanya. Piye-piye ngomong piye? Angel. Malah bingung aku. Ayo, ajare kowe guru ning gene SD murah nyandak. Ah bathara guru mah ya do nek-nekke Bagong. Ayo. Aku ya mek waton ngelok iki kok. Iki nyatane ora do ngomongane se ana. Dadi arep sing iblis cangkeme dheke kok ngomong sak sae. Piye mau omonganmu piye? Eh? Omonganmu mau piye? Memperharum nama itu. Se ana. Piye-piye nang ndi ana ta? Ora. Nek kowe Gus, kuwi dur-dure kortikus. Lho. Kowe ora ngerti kehebatane tikus? Wah, kudu ngerti kowe kudune, heeh. Kowe kudu ngerti kowe. Piye-piye, Mas? Piye? Tikus ki mlebu bolongan cilik wae iso. Heeh. Sopo sing duwe bolongan rene? Tak cobane kene. Ayo, mlebu aku san. Ha ya leng tikus. Ha ya leng tikus. Ha rumangsamu apa? Leng tikus. Ha gene kok kowe kok ketok. Apa leng marmut kowe cilik kok? Lho aku cilik ya sedeng gedhe ya sedeng kok. Oh ya syukur kowe. Lentur. Elastis. Heeh. Ora kok lentur elastis ya gragas. Ya ampun Pak, ampun. Lah kowe kok wedi kowe wedi kowe wis. Wedi. Wedi nek ora dibayar ten bagus e. Oh tak bayar kowe ora dibayar kae tak bayar asal. Ayo mana dobel no. Ora apa-apa. Seneng. Seneng. Oh, kono ra wurung. Ah dicak iki mbok e. Ya. Kok mboi piye? Heh? Arep mbuke piye kae, Mam? Jare nang gonamu. Ayo anger jujur tak kayang kowe. Ora. Tak gawene sing kowe luweh muncul. Oh iya. Antar sing ati. Rembuke piye rembuke? Anger tutuk mic kowe ngangge. Den, karo aku Den. Oh. Nek kene Gus. Den, selora kowe wis purang-purang anggur tak jak kok ra iso. Aku ning jam ya penak. Bener iki. Bener tak ngono kita. Asli ngono kuwi ya, Pak. Ngono kuwi. Dadi kowe bola-bali tak jak kok ra iso ngopo? Aku ora cethok den aku ya ngono. Ha nek iki asu nek iki. Aku ra ngono. Sik. Le ra cethok iki lek HP-mu drop-drop. Oh ya. Ha urung jelas kok. Urung jelas. Ale dhek le omong cetha kok muni ra cetha ayo. Lho mergo drop-drop. Oh drop-drop. Nah. Terus ayo nek ngono sori aku ra sida misuwi kowe. Ora wong lambene ya lambe misuh. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Terus tanggal iki sagura. Sagu ten aku. Melu ngisi. Kok tak anteni gek pira kowe kok ora ono. Gak piro ora nganggo pira-pira kuwi kepiye aku? Apane kuwi? Sesuk tak ning gonmu wae iki. Iki tetep manjer ya. Ha iya. Apane gonku kok? Ha iya. Iki sesuk bahane apa e? Dikit ya. Ha cetha werung kok bahan. Aku wingi ra ngene dhuwit kowe apa? Eh? Rumah sammu ngene ora? Sing wong wedoke sapa kae? Eh? Ha bojoku. Ha tak nehke dheke. Wah kok ra omong. Lah bojomu piro? Kae kok gak sing nomor piro? Ah nomor 8 wong kok tak nomori 8 tok bojoku kuwi. Dadi 8 kae iki mung siji kuwi. Siji ra apa-apa. Ayo bener wong kuwi. Aja ta? Wong gulamu ya dhuwur wis iso ngopo-ngopo. Bojoku kuwi ora seneng ngapusi. Ayo. Nek dinehi ya dinehke, dikandhake. Bel ngarso kae pelit yo ora kur kahanan kae iki. Kae kahanan agek ra duwe cethil, lah nek duwe wis util. Kowe aja ngilang-ilangke wingi. Ora, ora tak ilangke nek kowe. Langsung tak nehi 7,5 juta nggo kowe. Kuwi manjer. Ngono. Kok kowe nggo pitku kae? Lah 7,5 juta apa sok? Dagelan kaya ngene 7,5 juta. Hape cilik gone anak kowe digowo. Lah bandamu anane ya mung kuwi sih. Wah lah digdaya lah kok aku ki deduwen wong resik kok. Lah kene wong ya tas keli kebanjiran. Wong digoleki resik. Hah? Resik.
resik bandane apa resik tingkah lakune? Ya nek iso tingkah laku. Kene bondo ki rak alangan. Nek resik kuwi mau. Wis ngomong kowe kuwi melarat ngono ngopo to? Iya. Aku wingi nek banjur ning nggonku kuwi aku seneng kok. Piye? Tak keleke kowe. Tenan. Ora Mas. Iya. Jijiki kok banci. Kowe engko metu kono wae kono Mas. Mbah, ora urusan. Seneng aku. Kok saya tua saya elek. Kok saya sing jijiki to iki? Heeh. Den bagus e kali Mas Riono. Ya iki anu panitia saking napa jenenge? Bersih Desa. Bersih Desa. Ya, nyuwun lagu Bersih Desa. Oh iya. Oh. Supaya diaturke kawiwitan dinggo mugi sedaya pinaringan kesehatan, bagas waras, lahir batin, rejeki lumintu lan barokah. Ya, lagu kagem warga PBKS wonten pundi kemawon. Sugeng mirsani lan midhangetaken tetep bersatu leluri dan mengembangkan budaya. Saking Mas Susilo Jatmiko. Oh, iya. Mas Susilo dudu kowe. Nah, Susilo Jatmiko kuwi Susilo bagus. Aku Susilo bagus banget. Ngono. Sangke bangete kliwat. Kalian nyuwun sewu Mbak Cange. Napa? Diaturke. Mangke Pak Lurah dipun suwun minggah sekedap. Oh, sampunipun menika. Oh iya. Koncoku. Berarti arep rampung Bersih Desa niki mangke Pak Lurah tindak minggah nggih. Oh, nggih. Monggo dibukani Bu anu Kur Ibu-ibu Waranggono. Monggo, Mas. Yuk, Bersih Desa. Kur wae ya. Gundes mau sapa? Ha ya aku wong kancaku aku ora ngerti kok. Pun nek semanten ya Pak Lurah. Wong jaman biyen kok. Nggih Pak. Iki ana sejarah dayoh rada nyangklak ya iki. Ha nggih. Pun mosok karo lurah wong nekke gundes. Ya, pejai mawon Pak. Ngeten nek niki kula sakniki. Iki sing mulih wong akeh lho. Nggih. Riyen. Ora dereng ngertos nek panjenengan menawa dados lurah. Kalingan jaman semono. Rumang samu ki sopir truk menapa piye? Wah. Ha iki nek saya jero iki nek iku saya jero klewati. Apa? Iso saya jero iki. Nggih. Kok saya iso dadi lurah ngene prihatine gedhe. Nah, rekoso direwang. Nggih Mas mantan guru. Monggo, nggih monggo. Nuwun sewu. Iki dadi apa? Kerise kaya Arya Penangsang. Nganggo mlati barang mau ora nganggo keris dilokke kon nganggo mboso nganggo dilokke meneh mal saya ganteng Pak nggih alah ngrayu ben timbuhi jangan mempunyai pikiran yang begitu ya nek saya nyedak ini kok ora takon regane pira nek enteng ya tak angkat
Kowe padha karo ngonekke Pak Lurah ki mah kelar ngono. Sembrono gitu. Ya mampu keris tombangane trek. Nek ketemu Pak Lurah kira ya le matur ngene Pak Lurah badhe nyuwun preso amargi panjenengan wong minangka lurah ing Broso mriki. Iki wong Dremis. Nyuwun preso kok. Kok nyuwun? Apa ya maringi? Wong aku nyuwun, nyuwun preso njuk niku rega pasir sak trek niku pinten? Nek niki nyangkrak masalahe wis dadi. Boten, boten. Malah niku sae. Sae. Nggih. Oh ya pancen elek ten. Bisa kok rembugan wedhi nang kene iki napa? Lah ya penghasilane piyayi kene iki ana sik golek wedhi barang. Ora. Pak Lurah nang sono wong kaku isih. Anak ora nggone nguruk ngarsa. Ha kasa. Kowe kancane kok ya. Aku koncone ya apal. Aku tetep kapok ngundang kono. Nek carane kene iki. Sesok kula tak ngundang liyane, Pak. Kula kanca liyane mawon sing ra ngeker-ker wadi. Ha, wis. Sesok kula ndangke mang milih gareng, waluh napa sronto. Ya ora apa-apa, mboten apa-apa. Diaturi jumeneng ngoten jekersane gayeng ngoten lho. Mangke Pak Luranu kepengin kepanggih kalian Mbak Elisa. Nggih, kula niku impen-impenen. Kula impen-impenen warga niku nenggo kalian Mbak Elisa. Kula niku nggih mboten ngertos Mbak Lisa niku sing pundi? Nek boten ngerti engko didokke Prastiwi wae ya. Wes. Boten. Prastiwi sik endi? Glo sik jenenge Prastiwi. Aja. Wau ngendikane Rama Camat sing nomor 4 saka wetan. Oh, niku saking Rama Camat. Ah, berarti niki nomor 1, 2, 3, 4. Berarti niki nggih ta? Senes niku. Sing pundi? Lah pundi to? Tambah 1 5 berarti. Oh, 5. Ah, saka sing panjake. Wah. Ah, niki, niki. Jira lupa. Oh, Tatin sing dikarepke. Iso iki engko ana wong gesek mulih saka kene iki engko. Akhire tungan kok dipindah-pindah. Wah wow, niku rak pun ngrasani to Mbak Cange. Nggih Gus Sindi. Anu Mbak Elisa iki kok rumah saku kok persis bojoku. Niku ngoten niku. Oh nggih sampean katarak, Pak. Aku yang ngono. Iki arep ana Pak Lurah kesrimpet long dress ya iki. Kok kesrimpet long dress kepiye? Ha wong milih-milih ngene iki bahaya. Aku ngerti aten-atene kecile. Wes. Eh, ora ngeker-ngeker lurae. Ora iki biyen nek saiki ya ora. Ayo saiki mergo wis kena lara gula kuwi dadi wis ora iso apa-apa. Ora mboten kula mboten gula kok. Lara uyah. Lara ngendelong. Ayo Mbak Tatin, dikersake Pak Camat kuwi kok jumeneng. Mboten Elisa. Oh, Elisa wae Tatin. Elisa. Oh, Elisa. Bang ini kula kok dianu. Nggih, oh ya ya ayo ayo Elisa. Ya. Wis laden ana kono. Ikhlas. Alhamdulillah. Aku e urung kok entuk rejeki bengi iki kon ngadeni. Ning sampean mau paning pangandikan lho Pak Lurah. Alhamdulillah insyaallah Pak. Sindene diken ngencak ngrencangi bintang tamu mengke pripun tambani manut. Siap. Sa ngersake napa. Ndi kok dhewe sa? Nggih ya. Tenang sa. Insyaallah mboten kinabulan. Wah, kok yo mboten kinabulan. Nggih disembadani ning mboten kinabulan ngoten. Akur kaya mbiyen. Kok kaya biyen piye? Ora ana papane. Ha wong elek kok reoni. Oh, alah ya kancane ngerti. Nggih, niki kon ngelapo kulane. Iki wong ayu-ayune gawe golek wedine Kali Progo. Nggih. Kowe kon opo kene? Wedi ngopo? Pani aku ra wedi. Sapa? Halo Pak Lurah. Niki kula Ika Suhesti. Eh. Kandang ganti ya. Mbak Elisa niku. Nggih, kula Elisa. Niki nuwun sewu made in Sulawesi napa Jawa, Pak Ki Dalang? Niki blasteran niku. Oh, blaster. Nggih. Nggih, lanang gembel sing wedok Jawa. Jawa. Metune etawa ngeten niki. Padake wedhus ayu-ayu. Padake wedhus. Wedhus ki ana sing ayu lho. Apa iya tenan? Aku sing ngoyak si ana. Ayo. Mbok bojomu wedhus to, Mbah? Wedhus. Ning isih cempe sak kowe kuwi. Oh, nek sak aku cempe. Nek wedhus sak sapa sampah Tatin iki wedhus. Iki wedhus. Oh, milane wedhusan ya. Wis gak ro Pak Lurah. Nggih Pak Lurah, wonten napa niki ajeng? Duet napa ajeng? Koprol napa-napa? Kula niku nek duet nggih sagu. Oh, nggih. Ning tapi tempatnya yang berbeda.
Nah iki wis. Apa ne maksude ne? Nek ten dhuwur panggung niku gregete kurang. Halus haluske. Ning dhuwur meneng wae. Nggih Pak Lurah ning beres ta pun kula nggahke. Pun sih. Matur nuwun Pak Siana. Oke salaman nek kula. Niki rejekine tendalu niki kagem warga Broso. Amin alhamdulillah. Amargi napa kala wau niku kathah rencang sederek nyuwun Mbak Lisa nderek napa mboten. Oh. Ah kula wingi nggih pun kalih kidalang sampun matur. Pokoknya Mbak Lisa tuhun pun asto pak nek mboten saged nggih pun cengkiwit ingkang baku wonten Mbak Elisa. Nggih untunge gara-gara YouTube sakjane niki. No, nek mboten nonton YouTube mboten nonton sing kenal kali Mbak Elisa. Biyen ora ngerti YouTube wis saiki ngerti YouTube. Oh dadi kemajuan berarti ya duwe HP kok le. HP niki Nokia Tilia lho. Unine yang dibah dolonong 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 di kuwi YouTube ya wes Android wes ditunjuk-tunjuk nggih Pak ditunjuk-tunjuk nggih nggih ora cedak-cedak kowe nggih kula ketriki lah padha wae cedak wedhus oh aduh bener malah aku donekke wedhus kok ora donekke ning panjenengan celukane wedhus berarti ana peningkatan mau tikus saiki wedhus rasa lara ati to ora randhe ati aku iya randhe ati wedhus e ayo wedhus e tamat-tamat randhe ati wedhus untune dawa-dawa kowe iki omong cara apa to kowe iki untune mbok dibagekke kancamu randhe lho ben duwe kabeh nek ora wedok tak pateni kowe wis. Nggih pangapunten, ye. Cahayu-ayu kok omongane dinekke piye kok kowe kok nesuke. Untune dawa-dawa nyam-nyam. Mbok dibagekke kancane. Jane ora dawa le cupet lambene. Ora, ana sing luwih halus. Kowe mengarep ngonekke aku merongos to. Merongos ki apa? Merongos ki nyadi. Oh nyadi, nyadi ya ora reti. Rapi untune. Oh, rapi untune ya. Oh, ku ayune goblok banget ya. Kandhane kok ora. Biasa nek wong ayu biasane goblok. Oh, goblok kok. Ya, budek barang. Iki wong Sulawesi tenan kowe iki. Ya, campur lima lho. Jare wedhus ro gembel. Rapopo, rapopo sing penting kowe sening rapopo. Ibumu ngendi asline? Aku ibuku. Lambelu. Kowe kok ora arek ngoneke untune dawa to. Ket mau kok. Iya ngerembuke mengen urusan cangkem oh, terus iki kepiye kowe? Ayo lambe lo. Lambe lo niku basane alus. Nek basa kasare cocotmu. Wah, kanca lambe lo. Lambe lo niku nek Jakarta. Yeah. Nek basane Jogja cocotmu. Sampeyan nek mboten dadi lurah kula pateni sisan lho sampeyan. Cocotmu niku yang kasar, mboten pareng. Yang halus lambe lo. Yang halus lambe lo. Lambe lo. Oh, itu mulut. Mulutmu. Lambe lo ki cingir. Wong tak takoni Jawa Timur rujak cingur ning kae jane cingir. Tegese lambelu. Lambelu persis ngono. Masa mulute dirujak apa, Mbah? Iya, dirujak. Lambene sapa wae kuwi? Lambene wedhus. Oh, bangsa wedhus-wedhus. Wedhus aku, wae aku. Sisan bangane ganti japukan, liria sangel. Kowe wedhuse wedok. Aku wedhus wedok, kowe wedhus lanang, ki mbai wedhus. Yo wedhus-wedhusan yo. Kowe kalih, kowe mbai wedhus. Mbai wedhus ki wis mati critane. Ah, dikubur. Nurunke wedhus kok ngono kuwi. Nggih niki ajeng napa Pak Lurah? Tak sawang. Ajeng nembang napa-napa.